إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Inna sak temen ingsun Allah iku aukhena iku paring wahyu ingsun ile kamaring sira Muhammad. Kama aukhena kaya oleh paring wahyu ingsun ila Nuhin maring Nabi Nuh. Nabi Nuh niku awalu rasulin bu isa fil ardi. Jadi rata-rata ulama ndarani awalu rusul Nabi Nuh. Mergo Nabi Adam nu mboten gadah umat, umate namung anake niku. Mulane dimulai kama aukhena napa? Ila Nuhin. Pertama rasul itu Nuh. Wa nabiyina lan pira-pira nabi min ba'di sausin Nuh. Wa aukhena. Wa kama aukhena. Lan wahyu ning kowe Muhammad iku kaya oleh ngekeki wahyu ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim. Wa Ismail lan Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Wa Yaqub lan Yaqub. Wal asbat lan pira-pira turunane Yaqub. Ini sing dadi Yahudi sak niki Bani Yakub niku sak niki dadi Yahudi Nasrani niku. Wa Isa lan Isa wa Ayyub lan Ayyub wa Yunus lan Yunus wa Harun lan Harun wa Sulaiman lan Sulaiman. Fa atena lan paring ingsun Daud ing Nabi Daud Zaburan ing kitab Zabur. Wa rusulan qad qasasnahum ali kaming qablu wa rusulan lam naqsusum ali. Wa rusulan lan ing pira-pira rusul. Qad qasasna teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Wa rusulan lan ingsun utus ing pira-pira rusul. Qad qasasna kang teman-teman cerita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Mingkoblu saking sedurunge ikilah rasul-rasul sing wis tak sebut niku golongane Ibrahim Ismail Ishaq. Wa rusulan lan pira-pira rusul lam naqsushum kang ora crita ingsun hum ing rusul alika ing atase sira. Iku lho wae sarai. Rasul itu sing tak utus, ana sing tak critakno kowe Muhammad lan ana sing ora tak critakno. Ora diceritakno nu ya rasul-rasul sing ora populer ya, sing ora cara wali jadab. Niku lho wae sarai. Ruya den riwayat Allahu Ta'ala iku badak. Iku ngutus sapa Allah saman ya ta'ala fi nabiyin ing 8000 nabi. Dadi nabi niku jumlahe 8000. Arba'atu alafin utawi sing 4000 iku min Bani Israil sange Bani Israil. Nggih. Dadi 8000 sing 4000 sama Bani napa? Israil. Bani Israil lu boten Israil alir saron. Anake Nabi Yakub niku jenenge Bani napa? Israil jenenge. Dadi boten Israil. Soal golongan Saron, golongan Jitak Rabin. Nggih. Wa arba'u alafin lan 4000 min sairin nasang sekarine manusa. Mane terus wonten tiyang darani Aristoteles ku nabi. Oleh darani Plato ya napa? Nabi. Jadi panjen. Jadi Allah itu ngutus rasul itu sebagian diceritakno ning kowe Muhammad, sebagian ora. Mulane cara ahli sunnah itu kan ngeten. Ana rasul selawe sing wajib dingerteni. Itu mboten hasru, ndak dibatasi. Jadi rasul sing wajib dingerteni jumlahe pinten? Selawe. Tapi bukan berarti rasul jumlahe selawe. Mergo wonten wa rasulan qad qasasnahum alika min qablu wa rusulan lam naqsusum alaihi. Sing ora diceritakno jumlahe lebih banyak, 8000. 8000 sing 4000 ke Bani. Jadi mulai riyen ki ngoten niku, mesti ana mitos e. Dikoy wali abdal jumlah 40. Sing 20 iku wong Bani Israil. Sing 20 digonta-ganti. Artinya Tuhan punya tradisi nggih. Wonten ulama masyhur yang dikenal atau rasul yang dikenal, wonten rasul sing mboten dikenal. Wali nggih ngoten mulai riyen sunai pangeran ada wali sing ma'ruf. Ada Syekh Abdul Qadir, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Ali Al-Khawas, terus Syekh Sinten Al-Marsi, gurune sing aran Hikam. Wonten wali-wali yang tidak diketahui. Ini yang paling populer jenis Uwais Al-Qarni. Kalau kondo mbek Rumanto. Ora usah bakas gempa, mari gak syukur. Kalau mau kemangan teng Kota Gedhe balik kemana? Kula telepon Rumanto. Ning kene wae pacaran aku main gitar iso guyu.
Lah putih kan. Nah iya, sing nglalekno penderitaan mbek maksiat iso guyu ke mbek ngaji iso guyu dosa. Sing nglalekno musibah mbek pacaran mbek main gitar iso guyu ke mbek ngaji iso guyu ke dosa ya. Nggih. Kita ini kan kula melane wong kondo masjid, kula mertamu seprapat. Pokoknya ayat Quran sekali iku intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah malah. Kalau kamu sakit, orang lain juga sakit. Tapi wong Islam wong soleh di kelebihan wa tarjuna minallah malah. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Ini contoh itu tadi. Kalau kamu susah berjuang, bikin masjid susah cari sumbangan, kadang di wadah wong. Lha apa wong dadi WTS gawe germo di wadah wong. Gawe komunitas ngrengrut wong ayu sing gelem dadi WTS yo kangelan. Nggih mboten. Nggih bangunane yo padha kaya masjid yo kangelan. Ya kadang pinyak uang kiai kok jaluk-jaluk sembah. Tapi kelebihannya bangun masjid wa tarjuna minallah malah yarjun. Kamu berharap dari Allah apa yang mereka tidak berharap. Jadi sama semua. Cuma kita Islam kudu di kelebihan wa tarjuna minallah. Kita dirojak ning Allah. Mergo perilaku kita taat, perilaku kita syukur. Ya taruh saja ya untuk menetralisir satu bencana. Entah itu gempa, entah itu tsunami. Kalau orang Islam ngenis kabeh terdiri pengiran khairihi wa syarrihi minallah. Berarti karena musibah dia iman. Orang-orang barat atau orang-orang rasional ini fenomena alam biasa yang sudah terjadi biar terjadi. Kamu sesali juga nggak ada artinya, tidak bisa merubah keadaan. Juga bisa menenangkan diri dengan teorinya dia. Orang-orang nakal juga bisa. Daripada eling terus tinggal ngombe sidik-sidik malah lali kan. Artinya semua orang itu punya cara sendiri untuk menenteramkan hati. Lah wong Islam di keunggulan wa tarjuna minallah malah ya. Mesti ana gempa ku begini ruwet. Dari betul Pak sepi. Ana kelidu kayu. Jadi ini kok ya, jadi jenengan ku deling. Jadi kita kudu nglakoni tenan aja iku. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wa tarjuna minallah malah yarjun. Kalau mereka sakit. Jadi ayat itu turun itu asbabun nuzul ini para sahabat itu mengeluh karena saat perang kena luka. Dengan imannya sering disakiti. Jadi ngeluh be Nabi, ya Rasulullah kita ini sudah mukmin kok sering disakiti, sering tertindas. Terus dari Allah, apa wong kafir ya ora ngrasa disakiti. Saat perang wong kafir ya luka. Nggih. Mereka dengan kekafirannya juga sering gak ada problem. Rata-rata ulama darani al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi kok ilmu tafsir itu niku nggih. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Jadi yang dibuat pegangan itu umumul lafzi. Lafaz yang umum. Artinya apa? Tidak harus terkait perang. Misalnya jenengan nggih jaringan santri di organisasi. Sekarang itu ada organisasi santri semacam-macam, wonten sing liwat NU, wonten sing liwat komunitas santri piyambak, wonten sing liwat macam-macam. Itu susahnya juga bukan main. Mulai pembiayaan sampai konsolidasi ya. Tapi sama, orang yang bikin jaringan narkoba susahnya juga bukan main. Nggih betul. Cari bahannya juga tidak gampang, nggih betul. Ngedarno supaya laris ya tidak gampang. Jadi semuanya itu punya masalah. Tapi wong soleh kan berharap batarjuna minallah napa? Malah ya. Paham ya? Jadi ini prinsip. Mane kalau di dalu, kalau apa itu film sinau hikam. Dari singarang hikam ngendikan, jika kamu taat, kowe kudu menikmati. Karena setelah kamu nikmati yakin nek Allah nampa, iku sing dikersakno pangeran. Iku ngendikan Allah fazkuru ala Allah. Kamu kon eling rahmat-rahmate Allah. Jadi sing mari masalah itu wong sering eling musibah. Jadi gak gampang nasu syukur. Ini kalau peringatkan dalam suasana kayak ini kalau peringatkan. Jadi kalau nanti mau setengah ikhya mental bisi iblis. Jadi termasuk godane iblis, talbisi iblis. Dari santri kayak Mustafa kan khusuk puluhan tahun. Kok ditekdir tahu beda rodo pisan nyesali ra karuan. Lah itu setan pinter. Ketika menyesali diekstrimkan. Sehingga dia ini kunut min rahmatillah, putus asa sama rahmatnya Allah. Sawangane dunia wis selesai.
Padahal dia tiap hari ditegir sholat sampai puluhan tahun. Ditegir meninggalkan maksiat sampai puluhan tahun. Tapi hanya karena salah sitok, pernah kepleset sekali, dia sering menyesal, sangat menyesal. Sering menyesali setan pinter, sampai dijerumuskan sampai al-qunut min rahmatillah. Putus asa sang rahmati. Wes ngono di ekstrem pisan mbek setan. Waduh, aku mau maksiat barang lha opo? Aku nentang hukumnya Allah. Jangan-jangan aku karena nentang hukum Allah wis kafir, wis fasik. Utawa di ekstrem ngeten sesuai metu nakale. Nak model Rumanto metu nakale. Mari jenengan narani haram, mari jenengan haram nembe ora usah. Dadi mulai jagal hukumnya pengira. Wong blodor kuwi nak jenengan haram nembe ora usah. Jadi protes akhirnya kan? Gimana? Akhirnya protes ke hukum. Kata saat ini, semua sistem ekonomi itu mesti pakai bunga. Semua sistem perdagangan mesti setengah bodoni atau setengah propaganda. Ya. Ketika ada istighfar itu benar. Jadi kamu merasa salah, istighfar itu benar. Tapi sebetulnya istighfar sampai di sini dok. Ngerasa salah terus istighfar. Enggak usah nyesal. Mereka nak nyesal sesuai dengan perasaan. Enggak kok dilarang barang. Merasa dilarang enak. Yang tanpa itu enggak bisa kaya. Tanpa perbankan, tanpa bunga, tanpa apa enggak bisa. Enggak bisa hidup. Nah, itu mulai tentang hukum Allah. Nah, Allah itu tidak suka kayak itu. Allah itu paling seneng wa akharuna atarufu bi dzunubihim qalatu amalan sholihah wa akharuna apa? Sayyi'at. Jadi ketika kita dalam perilaku itu ada campuran soleh dan enggak soleh, iku kon ngakui tarufu bi dzunub, kon ngaku salah. Nah, ini ngaku salah mboten khilah. Ini mboten khilah, ora direkayasa. Mergawe mboten mesti maksiat semuji. Sampeyan mergawe sing setengah modern mesti sekretaris sing wedok, mesti ayu. Ngono setengah modern ekonomi mesti ngelibatkan perbankan, nggih mboten. Nek sing mergawe modern melarat bakul pitik apa setengah bodoni, wong kulak rong dibayari didol meneh. Wis ngono cerita. Jenengan 4.000 kok nyang, wingi dinyang wong 5.000. Jadi sistem apa saja itu mesti hukum agama dianggap problem. Cek dalam dunia politik, cek ekonomi mesti fatwa agama dianggap problem. Soal politik, cek wong PKB, cek wong P3 lah masih partai Islam. Ampun bodoh ni nak politik, buatan dadi politik, buatan bodoh ni kan. Jadi artinya semua ajaran agama dalam konteks ekonomi atau politik atau sosial masyarakat tetap dianggap problem. Ya anak semuanya sampean setan menang, karena kamu sudah janggal dengan agama. Nah pengiran lu seneng, melanggar lah, kok aku ini salah. Terus istighfar wis, gak usah merasa teman-teman. Mereka nak perasaan teman-teman malah jadi ini protes, enggak protes. Mereka nganggap agama ini problem. Ini kalau tak cerita, ini mumpung kalau eling. Jadi kalau terus, ini buatan niat fatwa, buatan tapi wajib sampean. Kalau ini ngaji tentang Bojonegoro pas Sabtu, kalau cerita nanti. Tobat cara fikih ini, saya ngaji fikih hadis madun. Tobat cara fikih itu tobat kelas C. Jadi cara fikih nak wong salah kan tobatnya nadem, kon ngerasa gitu. Bariku berjanji tidak mengulang. Okay. Terus ketiga memang berusaha tidak mengulang. Dan nomor 1 gitu. Itu tobat cara fikih. Nak tobat cara ilmu tasawuf, cara ilmu tiang-tiang mukasafah mboten. Malah cara hikam pertama ngarang kitab min alamatil i'timad alal amal nuksonur raja inda wujudis zalal. Alamate kowe percaya mbek amalem, kowe nalikane kepleset langsung rapati rojak ning pengiran. Digamane wong saleh kok Mustofa kok bar maksiat. Sawangane iku ape rojak ning pengiran gak sah. Aku bar maksiat koyo ado kok pengiran iku nukson rojak inda wujudis. Nah, cara tasawuf boten. Ketika kamu salah, itu menghamba. Ya Allah, saya ini hamba Engkau. Ngerasa hamba ini penting. Karena saat ngerasa hamba ini terus sampean ketok nyifati Allah, nah Allah itu Al-Khaliq. Mungkin sampean paham, sesuai mungkin paham. Jadi pertama ngerasa apa? Penghambaan Al-Abdiyah. Ini mesti dimaksud Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Gini ku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta napa kholaq. Ini eling-eling. Ngerasa abdiyah, ya Allah. Tiada Tuhan selain Engkau. Kholaq tani jenengan menciptakan kula. Menciptakan penting. Piye wae ruhin maksiat, mergo barono. Jadi resiko kula ono kadang bedigasan. Cara kaono ampun. Mulane Sayyidul Istighfar nyifati apa jo istighfar ora kok nganggo dosa. Sayyidul Istighfar
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan kadung gawe kula. Resikone kadung ngono kadung bediga kadung ngono. Khalaqtani. Terus wa ana abduka. Kula kawulane jenengan. Oh, dibalekno kawula. Mergo sifat kawula ini tertinggi. Kok tertinggi piye? Kowe nak taat ya ora nuntut pangeran. Nak maksiat ya ora gampang putus asa. Mergo ngrasa tetep dibimbing pengen. Tapi kowe nak ora ngrasa kawula iku salah terus. Pas taat dadi ujug mergo ngrasa duwe amal. Pas dosa gampang putus asa mergo ngandalo amal. Nggih to, biasa taat maksiat kan terus gampang putus asa. Jadi sekeliru terus. Pas taat ujug, pas maksiat gampang putus. Lah nek sampean ngrasa kawula, ngrasa abdiyah, cara bahasa tasawuf ngrasa ubudiyah, bener terus. Pas taat ora nuntut pangeran ganjaran. Iku cara tasawuf ikhlas. Mergo cara hikam wong ora ikhlas iku lucu. Iku kaifatat lubul ajra mimman huwa muhtihi ilaika. Kowe kok njuk opah mbek wong sing ngekeki hadiah kowe. Misale Ruhin tak kek 10 juta, tak kon nganggo mergawe. Ndekne buati, bareng buati nuntut kula. Gus aku opahi. Lucu mboten? Lucu. Wong Islam nggih ngoten. Wong Islam kabeh ijma iso salat taufike pangeran, nggih mboten. Iso zakat taufike pangeran. Bareng ngono kowe nuntut. Bareng mesti salat nuntut di swarga. Kowe jenenge kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdihi ilai. Piye kowe kok njuk opah mbek wong sing hadiah kowe tekem lho iki. Jadi njaluk opah mbek wong sing ngekek hadiahku. Sampeyan kan yakin iso salat, iso ngamal apik karena Allah. Lah nek yakin ngono berarti kan Allah yang paling berat kan? Baru sampeyan njuk opah. Lucu betul. Jadi dengan merasa abdiyah ini benar terus. Pas taat ya ikhlas ora nuntut opah. Pas maksiat ya ora gampang putus asa. Nggih. Mulane terusane sebuti sampeyan apal donga Sayyidul Istighfar wa ana apa? Ana abduka wa ana al-ahdika wa jika mas tato tu. Kula niku sesuai perjanjian mbek jenengan. Mas tato tu selama saya mampu. Terus jujur kan. Nah, iki kowe nak kepengin tobat bener sing kaya Kanjeng Nabi Sayyidul Istighfar. Terus jujur. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ini yang biasanya santri khusyuk gak kuat nglakon. Muga bermaksiat wilinge maksiat terus. Dia lupa bahwa hari kemarin diberi rezeki salat 5 waktu. Sampai puluhan tahun diberi rezeki salat 5 waktu. Abu ulaka bi nikmatika aliyah. Ya Allah, saya kembali kepada Engkau nggawa nikmatin jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam, tapi kula sowan nggih nggawa dosa jenengan, dosa kalian jenengan. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa. Dadi kena ndonga ana gempa. Saya hidup 36 tahun. Gempa wis pisan. Berarti 35 tahun kula pleta-plete amat. Itu jujur, itu jenenge jujur. Dadi abu laka bi nikmatika alai. Saya tetap kembali pada Engkau nggawa nikmati jenengan. Meskipun ya jujur wa abu bidam. Tapi ya dosa barang Gusti ngono iso. Daripada getun terus putus asa ini masalahnya kan putus asa gue elek gitu loh. Masalahnya kan putus asa gue. Ya, saya kira gempa turu butuh nyali. Lagi nane turu keluhan puluhan tahun. Saya kira turu sak jam butuh nyali. Dari yang turu puluhan tahun keluhan. Wah subuh bar subuh turu meneh. Sumpek ora kerja ora duit turu meneh. Kayemen yo turu meneh. Di wong terlalu ayem yo turunan, terlalu susah ora ana sing didelok yo turu. Saiki turu kudu bernyali. Dadi kudu jujur to kok. Nah iki saiki wis paham to sampean kenapa Sayyidul Istighfar sirine ngoten niku mergo jujur Sayyidul Istighfar malah darani Sayyidul Istighfar. Tadi Sayyidul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Jenengan pun kadung gawe kula. Dadi khalaqta iku fi'il madhi. Cara Jawa wis kadung damel kula. Resikone sono ya bedhesan barang. Tapi tetep wa ana juga kula kawulane iki. Wa ana ala ahdika wa jika mustataq. Selagi saya mampu kula nggih berusaha bener sesuai perjanjian mbek jeneng. Tapi cek bener cek salah wong kudu jujur. Abu ulaka bi nikmatika alai. Kula tetep sering betul nikmate jeneng. Nah ini sing penting. Tetep krasa untuk nek kula sebagai wong nggih kasus ndi urip nggih masalah, tapi tetep kata rahmate pengiran kan ngerti kok. Gus sampeyan ngalim ya. Tapi kasus biasa, tapi tetep pakai rahmate pengiran. Wong wae tak udu nek mata wae lah tuh. Sampeyan hitung. Sampeyan kadang wong ngitunge kan ngeten.
Omah digawe 3 wulan, kena gempa orang detik rubuh. Saiki nak pengiran ngitung ngeten. Omah sak sesene gawe iku 3 wulan. Bariku digawe nganti 3 turunan. Nggih. Ora mbok walik ngono. Omah-omah sing wis tuwa kok wis 4 turu. Zaman gawe mau sak wulan nggih. Kena digawe 3. Lah seneng mbok walik, mane seneng setan kowe. Kowe seneng sing putus asa. Gawe 3 wulan dirubahno 2 detik. 2 men. Turunan meneng ae. Nggih lho. Mbok sing apik urip. Nah, mulane kudu belajar wahyu. Nak cara wahyune pangeran sing dipasyono ning Nabi Muhammad, wa in ta'udu nikmatallahi la tuh. Mari kita tau gelem ngitung nikmat, nek ngitungmu musibah salam dhewe. Salam dhewe. Lho ini fatwa, kudu anut fatwa. Macam ngoten ayat. Oh. Wa kallama Allahu Musa takliman. Wa kallama lan ngendikani sapa Allah Musa ing Nabi Musa takliman lan ngendikani. Ya kula bolak-balik cerita gara-gara sering komunikasi mbek pangeran langsung Nabi Musa pleta-ple. Jadi nabi sing paling kuwajo Nabi Musa. Mulane turunane umate Bani Israil ya mlete pisan. Mergo Nabi Musa iku kula tak cerita, Nabi Musa pancen masalah terus. Dimulai zaman anyaran dadi nabi. Yang pertama nanti jotos tiang, nabi nanti jotos tiang nganti mati Nabi Musa. Nabi kok reputasine tukaran. Ning pasar, preman ya bisa. Ini nabi Bani Israil ora perlu soleh nemen-nemen. Nabi Bani Israil. Soalnya protes be pangeran. Ini paling serem gini. Jadi piyambake niku nate kan mimpin Bani Israil kan susah. Nemen susah. Jadi piyambake niku kan cilike iki kula critane. Cilike Nabi Musa itu kan ada kebijakan Firaun, semua turunan Bani Israil itu harus dibunuh. Harus dimatikan, dibunuh. Ke Firaun itu dinasihati peramal. Firaun kan ngipi ada api sangka Baitul Maqdis sing bakar kerajaan. Peramal-peramal ngamal ana turunan Bani Israil. Jadi kalau sakniki iso cerita santai, sampeyan wis tak arani fagur apa alamu. Jadi biyen nek. Neng yo sing maksiat iso nglalah musibah mek maksiat sampeyan ra iso nglalah. Ora salah di biang kene iman opo. Ya marlano. Iya. Akhirnya ana kebijakan itu. Ibune Nabi Musa itu kan sangat khawatir nak bayinya dipateni. Firaun menerapkan sing kabeh bayi Bani Israil dibunuh. Akhirnya ngene kuwi kados teng surat Maryam, "Id awhayna ila ummika ma yuha anigdi fi fitabuti fakti fi fil yammi falyukil yamu bisa sili yakhudhu aduli napa? Waduh lah. Pokoke intine dikeki wahyu wis ngene ae, anakmu nek wis lahir didakok ning peti terus dilarungkan ning sungai. Lah pengiran ku seni, lha sing medhok iku keluargane Firaun itu nunjuk anak teori manusia itu salah. Kewedine mergo kebijakan kerajaan Firaun bunuh bayi Bani Israil. Lho kon buak. Bareng dibuak dilarang sebenarnya malah sing metuk. Keluargane Firaun. Pangeran. Pesenine pangeran ngene ngono iki. Falta qatahu alur apa? Firaun. Bareng dipethuk Firaun sesuai kebijakan Firaun tetep kepengin mateni. Tapi jarene waqala tumratu Firauna qurratu ainil li malah bocah gantenge ngeten sampean pateni. Asa ayan fawana aw natakhidahu nabu. Mun sampean pe anak angkat. Pe anak angkat. Tapi dasar turunan Israel tahu jambak jegote Firaun. Firaun mure-mure. Wah, jadi dasar turunan Israel. Mesti pe anak raja sedikit. Pateni ya. Darah Firaun pateni ya. Jare bojone mucah cilik jenengan pateni. Mucah cilik mboten jarak. Tapi urusane iki wis setengah gede. Firaun ngene. Wis ngene, nggo bektekno cah cilik. Dikai apel ambek geni. Soale pakanan mbek geni. Musa iku wis setengah ngerti. Sajane milih apel. Tapi nek milih apel ketara berarti pas jabak ya jarak. Berarti nek milih apel berarti pas jabak napa? Jarak.
Akhirnya Jibril mandu tangane Nabi Musa milih geni. Terus didilat. Terus akhirnya Nabi Musa pelat. Nah pelat iku mulane Nabi Musa rasul paling berengkel. Pertama untuk wahyu usul pengiran. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Kalau niku pelat kok jenengan dekne utusan. Nah ngoten nggih kudu pengawal kula, butuh pengawal. Kakak kula sing lesane sae jenengan utus. Mulane qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu napa qauli. Protes terus pengiran. Kula pelat jenengan dadekne rasul niku kudu dengan penerjemah. Cara Belanda nggo gaet. Terus waj'ali waziram min ahli Harun napa? Akhi. Jadi jenengan kudu ngutus Harun ben dadi penjelas. Sebagian ayat diterangno wa akhi Harunu huwa afsahu minni napa? Lisanan fa'arsilhu ma'yarid ayyusad diguni. Jadi dulur kula Harun afsahu minni apa? Lisanan. Lisane luwih fasih. Tapi Nabi Musa tidak menyisakan kenabian. Sing bedakno mbek kita gitu. Jadi masih njaluke pengawal iku krana ndekne pelat, tapi masih menyisakan kenabian. Dina wis pengawal iku ora santai-santai. Kain usab bihaka kasira wa nadkurukan apa? Kasira. Kalau dalam banyak tugas, banyak pembantu, saya bisa meluangkan waktu untuk sering baca tasbih. Niku kain usab bihaka kasira wa nadkurukan apa? Kasira. Jadi kalau nyuwun pembantu ora apa enak-enak awak kula, tapi kersane kula sering maca tasbih. Jadi karo kiyaine kula pondok kula ora tau ngimami kula. Pancen ngoten sunah kiai sepuh. Jadi ngongkon santri kan ngimami. Terus ngengken santri teng kepengurusan pondok ben kiyaine iku sering munajat be pengiran. Iku jenenge kiai nusab bihaka kasira wa nadkuruna kan apa? Kasira. Ora terus kiyaine pilih haliha. Atau kaji waktu. Bagaimana rakyat yang ngurusi lihat. Padahal terusane Nabi Musa kan buat Ali waziram min Harun apa? Akhi usdud bi asri wa asrikhu fi amri. Dadi wa asrikhu lan nglibatno jenengan bu ing Harun fi amri ing dalam urusan ing ingsun. Dadi jenengan Harun libatkan dalam urusan kula. Tapi terusane piye kaya nang sabbihaka kasira. Ben kula sering saged maos tasbih wa nazkurukan apa? Ora ora beli-beli ora ono. Wah, mergo ciri khas ulama itu tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Niku ciri khas ulama. Ciri khas ulama tetap sering seneng dhewean mbek pangeran. Wong kula sing tesih nom tesih sering ngoten. Napa malah kiai-kiai mun sepuh. Lan kados Mbah Dimyati Pandegelang mboten pati seneng ditamu. Mboten krana sombong mboten. Ciri khas ulama tetep luwih sering seneng dhewean mbek pangeran. Mbah niku salat, mbah tafakur, mbah kesak-kesek karo rugen. Sing penting iku dhewean. Munajat lho, artinya orang muni nasib. Ana wiridan muni nasib. Niku ciri khas sinten? Ulama. Makanya saat Umar mimpin sebagai khalifah, kan sibuk. Saat Umar jadi khalifah terkenal ketika Sayyidina Umar. Innim tunahari doa ro'iyati. Jadi kalau siang aku turu doa ro'iyati, rakyatku piye. Tapi wa innim tulaili doat nafsi. Nah aku bengi turu awakku kesia-sia. Mergo ora sempat munajat mbek pengen. Niku penting munajat. Nek aku rino turu rakyatku terlantar. Wong aku khalifah kok turu. Tapi nek aku bengi turu awakku sing kesia-sia. Ya mergo ora sering konsultasi mbek pangeran. Lha kula niki kula nyontokna teng awak kula piyambak. Misale kula sering maos ayat walillahi mulku samawati wal ardi. Allah iku sing duwe langit mbek bumi. Kesane iki biasa, wis suwe nek langit bumi wae Allah. Tapi nek sampean merenung, krasa. Sing duwe Allah aku sing kepengin ngatur. Gitu. Terus dadi krasa sampean protes kok ana gempa ngono. Lha jare sing duwe Allah kok. Nek aku ngerasa sing duwe Allah, ya ben ya palumaya sing duwe. Itu artinya apa? Kalau sering dipikir ngerti. Efek sangka krasa sing duwe walillahi mulku samawati wal kagungane Allah langit mbek bumi. Ya kagungane mesti konsekuensinya ya yang ngatur sing pokoke terserah pangeran. Ya falu mayasa. Akhirnya ya falu mayasa iku ana haibatul mulki. Ini penting ben sampean gak sekuler. Kula balen malih. Allah sing di langit karo bumi. Otomatis berhubung sing duwe ya terserah pangeran. Terus lahir ayat ya falu mayasa. Bagian ayat yakhluqu mayasa. Ya terserah Allah.
Tapi kalau orang sekuler utawa wong dolim pikirannya diwalik. Kok ketoke pangeran sak enake dhewe. Semaunya sekehendak gue. Mergo macane kuwalik. Maca sing kaya khuluku mah. Nggih, betul. Tapi nak mbok walik sangka mau, mobil wae Romanto, terserah Romanto. Biasa kan? Tapi nak mbok walik. Parkir kok dipalasno montor diudan-udan piye to karepe? Mergo kowe mbok walik, kowe ndek aturan dhewe mbok walik. Tapi nak sampe mobil iku wae Romanto. Ya ben terserah sing duwe, parkir ning dalan dipenggokno cek. Itu penting ya. Itu pentingnya tadabbur. Jadi ketika walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma sebagian yakhluqu ma yasha dengan berbagai redaksi. Itu dikawiti sangka kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid bahwa yang punya alam ini hanya Allah. Terus yaf'alu ma yasha. Karena yang punya berhak yaf'alu napa? Ma yasha. Tapi nak sampean mbok walik ya dadi wong sekuler. Tuhan seenaknya. Nggih mboten. Mergo kesane napa yaf'alu ma yasha. Nah, itu pentingnya tadabbur. Misalnya sampean dalu merenung menyangkut dosa iki kados wau. Ya Allah, saya dalam hidup saya kok banyak dosa. Sementara taat saya pas-pasan. Terus sampean mikir. Munajat mbek pangeran, terus konsultasi, mesti enten muhasabah. Tapi nak sampean gak ono muhasabah, tetep nglakoni rutinitas. Manjen kiai wae sik mulang-mulang. Wae turu, tapi enggak ada keputusan sing sempat sampean dialekkan mbek pangeran. Nggih betul. Tapi nak sampean munajat tetep boten. Kados kula wani teng Jogja iki, kula nak secara nafsu nggih, secara teori. Jogja lagi gempa cilik barang badine apa kan. Tapi nak pun ana tadabbur, misalnya dalu munajat, tetep wonten. Apa saya kalau di Rembang itu lebih aman ketimbang di Jogja? Terus apa kalau ada gempa di Jogja terus yang di lain Jogja lebih selamat? Nah, belum tentu kan. Tetap kabeh kersane pengiran. Akhirnya apa? Saat berangkat itu ora nuruti nekat, ora nuruti teori, memang dikawal dengan hukmu. Bahwa pada akhirnya biadihi malakutu kulli syai'in. Jadi pergi itu dikawal dengan keputusan mergo akhirnya itu biadihi malakutu kulli syai'in. Karena pada akhirnya hanya Allah sing ngatur segala sesuatu. Tapi nak sampean mau rutinitas itu enggak dikawal oleh amruwah. Misalnya kayak kula njen wayahe tanggal berangkat ya berangkat. Tapi enggak dikawal amruwah. Ya sampean golek rezeki nggih ngoten. Tiap malam sale tafakkur. Sale wa ma midabatin fil ardi ila Allah wa rizquha. Nyatane kewan yo mangan, wong melarat yo mangan, maling yo mangan, copet yo mangan. Jadi dari segi rezeki itu kabeh mangan. Copet mangane kok rezeki copet kan. Wong zina ya kok zinane. Wong saleh ya kok saleh. Wong wali ya kok salam tempel, pokoke kabeh ku wa ma midabatin fil ardi ila Allah wa napa. Tapi karena kamu tafakkur tetap wonten natijah. Ya Allah, saya sangat bersyukur karena rezeki saya tidak min haramin, tidak karena nyuri, tidak karena zina, tidak karena jual badan. Tapi nak mboten enten tafakkur, sampean rutene mesti ilat dunya. Misalnya ngeten, saiki sesuk Romanto didik 200.000. Saiki di tabungan 40 juta. Kepingine ya dunya meneh. Jadi dunya ning dunya ning dunya. Kula nyontokno masalah pakanan. Jadi pangeran niku wonten ayat sing ekstrem tentang pakanan. Ini ku wa anzalna alaikum manna wa salwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadghaw fihi. Terusane fayakhilla alaikum ghadab. Fa Mustafa, mau urusan pakanan. Kowe tak kei rezeki pakanan. Kulu min thayyibati ma razaqnakum. Pakanan sing apik kok pangan. Tapi wala tadghaw fihi. Aja sesat krana pakanan. Fayakhilla alaikum ghadab. Mau perkara pakanan, nanti kamu akan mendapat ghadabku. Iku elek-eleke dosa cara tasawuf ku fayakhil alaikum ghadabi. Timbang neraka ekstrem iku. Mergo fayakhil alaikum ghadabi. Kowe entuk murkaku. Dadi nek ana salah tasarruf menyangkut pakanan entuk murkaku. Ulama nyontokno ngeten. Sampeyan delok tiang-tiang sing nasional atau tiang-tiang sing gak parek pangeran. Wah, mangan sik ben turune enak. Mangan krana ngenakno tu. Barang turu enak. Istirahat cukup iku kok kerja enak. Kerja enak untuk duit akeh ben mangan enak. Itu taruter urusan awake dhewe. Mangan enak, ben turu enak. Nggih mboten. Enake bar mangan rokokan ben rokok enak. Rokok enake dikopeni golek kopi. Berarti buang mubeng urusan iku. Bar ngoten
Nek sono kopi ono rokok gak enak dhewean, ngundang Rugen. Kanca jagungan. Rugen yo seneng daripada ora bojo, ora tau untuk dhuwit digermengi terus dolanan. Buat daure ngoten niku terus. Daur tasal susul ngoten. Mulane ekstrim dari pengiran fayasila alaikum godobi. Mergo pakanan sito ya juru ila ta'amin akhir. Pakanan sito narik ning pakanan liya. Nggih mboten. Sampeyan nek mangan enak sate. Gak enak mbek banyu putih. Kudu seprit to Fanta. Mosok mangan sate ngombene. Weh. Bariku kudu karo anak cucu. Mari gak kolu mangan. Gak enak. Nggih pilihane maru. Lha iku sing dimaksud pangeran Bani Israil ki ngoten. Lan nasbiru ala ta'amin wahidin. Kita iku ora sabar ning pakanan sing sitok. Mergo mesti pakanan sitok ku gandeng ning pakanan liya, nek nuruti drebane weteng narik ning pakanan liya. Sale pecel, enak mbek kerupuk. Ana awan misale mangan soto, enake mbek ngombene ku nak sore opo pokoke pakanan sitok ora cukup. Lan nasbiru ala ta'amin wahidin. Awalnya salah tafaruq pakanan fa'ila alaikum. Mulai saiki diwale, tapi hukum ndak se ekstrem iku. Dadi saiki diwale. Rahmati Allah wae. Kerupuk ya enak. Diwale lho beda lho. Sate ya enak. Jagungan yo enak. Rame enak. Lha iku penting. Dadi akhirnya berangkat pertama kok ala Allah, kok rahmate pangeran. Lha iku sing disebut surat Rahman ning gone bumi fiha faqihatu wa nakhlu dzatul akmam wal habdul asfi waraihan. Nek pangeran ngitung ning bumi ana buah-buahan, ana kurma, ana anggur. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukat. Iku nunjukna dadi diwale. Kurma ya rahmate pangeran. Beras ya rahmate pangeran. Sumbangan ya rahmate. Tendo ya rahmate. Kan gampang syukur kan. Tapi nek sampean mbok wale. Tendo itu MCK-nya enggak standar. Modelnya gak standar hunian sing layak. Akhirnya fasilitas narik fasilitas liya. Intine akhirnya gak gampang syukur. Nggih mboten. Mergo carane ndelok ora karo rahmati Allah sik. Misale di omah wah rong WC kurang ini. Sesuai ngoten niku, di mobil tapi serine kliwat. Lah wong ngoten, nek melarat sekedar di HP seneng. Nek wis sugih mboten, ora sekedar bakas seri. Serine opo? Wis opo sing terkini. Jadi ojo kuwale gitu. Jadi hukum itu buatin saged diwale. Ya tadi sampean nak malik ngeten. Mangan dhewean ya enak ora sing ganggu. Mbek kanca ya enak iso sedekah. Dhewean ya enak munajat mbek pangeran. Ambek kanca ya enak timbang asik mbek wil enak asik mbek ruhin. Jadi timbang ketemu roda ada ketemu jagungan. Jadi berangkatnya kok ala Allah. Jadi setiap perilaku dikawal napa? Ala Allah, rahmate pangeran iku wa in ta'udu nikmatallahi latu ora didikte mek pakanan. Bukan nek didikte pakanan repot iki mau sampean mangan bakso kedikte. Nek mangan bakso pasti ngombe es. Berarti kuwe kedikte pakanan. Paham nggih? Nek enake ngopi ngajak kanca. Dadi kuwabe perkara pakanane ora kok perkara silaturahim. Kok enak mangan ngene dhewean. Berarti ngundange kanca kuwi pengen ana mangan kan. Ora kerasa sedekah. Iya, kan. Lah untung santri sidudang terima ruhin. Lah nek juga kok tau ora makan siang ngajak sekretaris kan ngoten. Sing bedane kan iku ora sekretaris ngoten kok. Tiang-tiang kota sing dolim-dolim kok ngoten wis juga pe mangan wis cek kakan tinggal golek wong ayu kan batu iki men. Iku jenenge pakanan, narik pakanan liya. Berarti salah narik nih salah liya. Ya wong nek wis elek lho ape zina dosane ra zina tok. Ape zina nyabu sik. Nggih mboten. Dosane ora zina tok nyabu sik. Dadi baru kongkoe-kongkoe nyabu lagi zina. Lha ngoten dadi sampe melane ekstrem pangeran kulo minta ibadi maruzaknakum wala tatgau fihi fayakhil alaikum hudud. Wa may yakhil alaihi wa bi faqat. Ini wow, sampai misalnya kados musibah, gempa napa mawon musibah, narik ning musibah liya. Rupane iku ada murido bil qada wal qadar. Iku ekstrem. Nek sing ngoten niku ekstrem. Kok wis ini mau sampean bangun omah dibangun 2 wulan, 3 wulan lagi dadi kena gempa 2 menit runtuh. Kudune mbok wale. Gawe mek 3 wulan kena mbok 3 turu.
Turunan. Lah iki saya ganti. Senengane diwali, encen ora seneng syukur, encen utek elek. Paham ya? Wa kalamalan ngendikani sapa Allah Musa takliman kelan ngendikani tenan. Rusulan rupane pira-pira rusul mubasirina kang ngekeki seneng kabeh. Wa mungzirina kang ngekeki peringatan kabeh. Rasul itu tugasnya nyeneng-nyenengno lan ngekeki peringatan. Li Allah yakuna supaya ora ana iku linasi kedhe manusa ala wa ing atase apa hujjah dan hujjah. Ba'da rusuli sause kautuse rasul. Mubasirina nyenengno kabeh bisa bi lan ganjaran. Man ing wong amanah kang iman sepeman. Wa mungzirina lan peringatno kabeh bil iqabi lan siksa. Man ing wong kafara kang kafir sepeman. Lah tujuane ana rasul arsalna ngutus ingsun hum ing rusul. Li Allah yakuna linnasi ala wa hujjah. Ben manusa ngeten. Memari jenengan ra ngutus rasul, mulane kula ora roh tatanan. Jadi Allah mesti ngutus rasul ben wong roh tatanan. Lah niki sirine iki. Kena apa Islam gampang terkenal. Mergo jeng ben misale wonten daerah pedalaman sing gak ana santrine kan enak. Gusti, kula ya mesti ora aturan, ora ana sing ngandha. Mulane mun dadi sunnatu wa mbok daerah abang karo sunggul langit, mesti ana sing seneng hidayah. Mergo Allah ora iso nyiksa penduduk iku tanpa ana sing tau meringatno. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Mulane sirine ngoten, sampeyan nak teng pondok-pondok salaf ngoten. Kadang kok daerah abangan ana santri. Kadang daerah santri ora ana santri. Kan yen serapati perlu sing kok daerah santri. Muga wis wong wis ora zina wae elek, maling wae elek. Sampeyan ngoten sunah pengiran. Lah Eropa niku riyen nak pusat Kristen Amerika Serikat. Mulalah nggih kuat sarjana Islam. Memang berangkatnya karena sekuler, karena mental sekulernya. Tapi tetap akhirnya ono. Mana saat ini wonten TV. Meskipun disiarkan Barat atas nama tudingan terorisme, tapi akhirnya Islam wong krungu kabeh. Nah ana agama jenenge Islam. Iku li Allah yakuna linnasi ala wahi hujjah. Ben manusa sampeyan ra iso protes. Mulane tengene surat Tuhan diterangno, andekan aku gak ngutus rasul. Jadi walau nggih, terus mesti wong ngomong laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika min qabli an nazilla wa nakhsa. Jadi andekan aku gak ngutus rasul, mesti wong apa tak hisab. Ngomong mboten jenengan nate ngelingno kok. Kan jenengan hisab. Ora ana sing meringatno, padahal nek diperingatno ya bangka. Paham ya? Jadi mboten mungkin ya satu daerah kok enggak ada nazir. Pemene sakniki kathah TV. Nah, cuma gini ku wau niki sing perlu tak elingno madhen khusus. Ideal itu kita inginkan itu sing mari ke hisab. Jadi ngaten nih, hukum wah itu kalih. Kabeh ulama ijma hukum wah iku kalih. Hukum fikih. Kok wong wedok haram. Dakwah golek salam tempel iku haram. Tapi ana hukum wah iku takdire pangeran iku jenenge sunnatu. Lah saniki ngaten kula senan kula tanglet. Allah itu tidak bisa mengazab kecuali setelah memberi peringatan. Baik yang skalane lokal kalau ning kene ana siapa, tiap desa mesti ana kiai, maupun skalane nasional. Meskipun ketika skala nasional itu protes. Mergo ditampilno artis. Sakniki kuwatah sinetron religius, mulai judul doa sampai tobat sampai istighfar. Yo ana ustaz ini Jeffrey Bukhari sampai Hakim sampai Arifin Ilham. Paham den? Ini mungkin cara wong fikih protes. Karena di situ ada artis. Wah Mas Hermanto, mung dakwah kok jagungan mbok wong ayu misalnya. Mas Hermanto irine iku dakwah kok. Nah sing madun gak? Ngarani matanya to. Nah madun gak protese. Mergo sugih-sugih, gak cocok. Mergo dakwah tambah melarat, aurane tambah mandi niku. Sawangane tambah mandi. Dakwah gemerlapan sawangane rapati mandi. Ana Jeffrey Al-Bukhari, wonten Arifin Ilham. Secara hukum fikih memang ada masalah. Misalnya ikhtilatur rajul wan nisa masalah. Ini mboten lanang wedok kumpul nggih Mas. Dakwah sebagai iklan. Karena itu mesti disponsori satu produksi tertentu terus jadi kelar nyewoti TV. Tapi apapun yang melatar belakangi tetap akhirnya wong roh jenenge Islam iki ngono iku. Nggih mboten. Selama ini versi yang di sinetron kan jarang yang menyimpang. Wis gambarane wong nakal kalah, wong saleh menang kan terus ngoten. Nggih mboten. Badulingko ya udah istighfar, udah tobat, marani Pak Kiai pokoknya gambaran. Kecuali sing teng latih Kiai pegawene memburu jin. Niku malah sing sesat sing ngoten niku. Barang Kiai sitok ora cukup sing informasi ngene wong 4 wong 8 buru jin. Tapi intinya apa?
Betapa Tuhan tuh membuat cara yang efektif supaya siapapun mengenal Islam. Nah, ini yang sampean harus sadar. Sak soleh-soleh Madun tetep ora wong Irian Jaya ora kenal. Sak soleh-soleh Bahak tetep wong Sumatera ora kenal. Sak soleh-soleh Kiai wong Monokromo tak tope Mbah Nawawi itu banyak enggak kenal. Jadi orang nanti punya alasan. Wong kula ora roh kiai. Pangeran ngelingno nyatane ning TV akeh kiai. Kok Jeffrey Al-Khori sampai Arifin Ilham sampai Aki. Mergo ben wong ra dihujah nyatane tepan sing ngelingno. Mergo omongane kiai di TV itu lebih baik ketimbang kiai pribadi. Kelebihannya TV itu kan begini, Mas Din. Harus mengikuti standar publik. Karena mereka punya penasihat-penasihat semua. Nah, standar publik itu kan sing soleh menang, sing zalim kalah. Standar nasihat ya sing apik lakoni, sing elek tinggal. Jadi tidak mungkin mereka memutarbalikkan fakta. Mereka mesti mengikuti standar publik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup, pokoknya aja korupsi, aja sing apik. Pokoknya mesti perintahnya apik-apik. Kalau nanti ngurung pidatone hakim tentang kepolisian. Jadi polisi itu baik karena sering menangkap penjahat. Jadi prestasinya baik. Nah, penjahat jadi penjahat itu ya baik. Namanya penjahat ya jahat. Yang enggak baik itu polisi kok jadi penjahat. Jadi kalau penjahat berarti penjahat masih profesional. Yang namanya orang jahat ya jahat. Nah, kalau polisi jadi penjahat itu sudah profesional. Kalau polisi kok jadi penjahat. Jeffrey Al-Bukhari ya sama. Ngarifin Ilham lah gerbang bisa nangis. Mana ada yang TV. Artis-artis bisa nangis. Sampean ra ikhlas. Tapi kok niku Gus sampai artis. Lha kowe kok ora ana iri. Wong kan enak Gus kumpul wong. Kowe kok ora enak. Kowe dhewe ngrasakne enak apa wong ngrasakne enak. Jadi sebetulnya itu yang perlu saya peringatkan. Itu hukum wonten kalih wonten hukmu dengan arti hukum adus halal haram. Wonten hukmu keputusane pangeran. Kula sering ya tafakur nak dalu sirul qada. Manusa sing apik niku kan mboten boros misalnya. Jadi kula misalnya sing apik anak kula ora boros, kula ora boros. Paham ngarupin. Iku mau hukum fikih. Boros ku elek. Muga innal bazirina kanu ikhwanas. Tapi takokno bakule. Seneng mau boros apa seneng irit? Nggih betul. Nah, pangeran ngatur rezeki liwat kesalahan fikih kadang. Gara-gara ana wong boros, tokone cepet sugih. Lho nggih. Misalnya anak Mas Dun dididik efisien efektif, paling tuku jajan 2.000 utawa 500. Jare takoki, aku seneng ngono ku lho, Pak. Jajan tak ada. Iku nunjukno ana hukum wah, jadi hukum fikih boros wae. Tapi hukume pangeran sering gawe ngoten. Boros dadi rezekine toko sing adat. Nah, pun ngoten kalah sampean ambek kersane pengen. Lawan ra kenek, menyen kersane. Padha misale Rusin ngandani anak, aja ning dalan-dalan rapi. Wong kabeh ra tersesat, uga ono wong dalan-dalan kaya ditakoki. Nggih, Bos. Bagi pencari alamat, itu penting. Wong bertebaran ning dalan-dalan. Iku jenenge sirul qada, mulane pangeran ora kabeh kandhani, tetep pinter pangeran. Iya. Jadi ana hukum fikih iku mau aja ning dalan-dalan rapi. Tapi ana hukum wae. Pangeran duwe strategi. Ini agak atur wong ning dalan-dalan wong golek alamat di. Enggak ora pangeran Bang sampean. Mane kon sering doa subhanaka la ilma la na illa ma alam. Nah, ujung-ujungnya manusa iku la ilma apa? Lah. Iki kabeh ana hikmah. Terus cara kita tahu berhubung bingung nyontokno bae kabeh ana hikmah itu. Terus ora iso nyontokno nanti praktis ya kan dari itu kayak apa? Ya padha iki mau. Kiai jagungan terus iki elek. Tapi ana hikmah gara-gara Rumanto nak mangan enak iku gak enak dhewean. Akhire wong sing ra kelar tuku melok mangan enak. Iku jenenge sirul kok. Konco. Paham? Ini wong kula nu ngandani bojo kula. Kula kan mesti jatah anak jajan kula itu setengah boros. Pembantu kula tak kandhani, anak lagi di dhuwit kuwi kudu rodok boros. Jare mboten sae boros, Mas. Rasaya cara wong tuwa antik, cara tokone apik. Cara warunge apik yo, Mas. Ora seneng warung wong ngirit yo, Mas. Dadi hukum wae iku loro. Nek hukum standar iki boros yo ora apik. Nggih, Mas. Dadi kudu dipikir. Wa kana la ana sapa apa iku azizan.
Iku dat sing menang fi mulki ing dalam kerajaan Allah hakiman tadzar sing bijak. Fi sunihi ing dalam agamane. Wa nadzawa alam. Kalau sesuk terus ngaji. Tapi sesuk tok mana berbuun mboten. Lawan langsung. Ora teng dalem iki ketua suku ya. Boleh, alam. Lagi sepuh Mas Din. Mun sehat Mas Din, putra. Baru 8. Bismillahirrahmanirrahim. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Wa nazala lan tumurun nama suila semangsane den takoki sapa nabi kanjeng Nabi. An-nubuwati lamma saala semangsane takok sapa al-yahudu wong Yahudi an-nubuwati sanging kenabiane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa angkaru mongko padha ngingkari sapa Yahudi hu ing nabi. Apa sing tumurun lakinillahu yasjadu bima anzala ilaika. Lakinillahu tetapi nek Allah yasjadu nyekseni sapa Allah. Ayu bayinu tegese jelasno sapa Allah nubuwataka ing kenabiane sira Muhammad. Allah itu memperjelas kenabiane Muhammad bima anzala ilaika. Bima kelan perkara anzala kang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Allah ngetokno nak kowe iku nabi mergo kowe dituruni Quran. Lakinillahu tetapi nek Allah ya jadi iku nyekseni sapa Allah. Maksudnya nyekseni ayu bayi. Tegese ngetokno sapa Allah nubuwataka ing kenabiane jeneng sira Muhammad. Bima anzala ilaika. Bima kelan perkara anzala kan nurono sapa Allah ilaika maring sira. Bayane minal Qur'ani sang Qur'an al-mu'jizi kang duweni mukjizat. Anzalahu bi ilmi nurono sapa Allahu ing Quran oleh nurono multasisan hale sing nganggoni bi ilmihi lan ilmune Allah ay aliman tegese Allah dat sing pirsa bihi kelawan nuzulul Quran aw wa fihi ilmu utawa iku ing dalem Quran ilmuhu utawi ilmune Allah. Ini multabisan bi ilmi. Di orang Yahudi itu menyaksikan kenabiane Muhammad. Terus ngendikane Allah, Muhammad, aku nyekseni nabi iku nabi. Mergo kowe tak turuni Quran. Sing olehku nurono bi ilmi, kelawan ilmuku. Yen yo aliman bihi wa fihi ilmu. Wal malaikatu te malaikat ya jaduna padha nyekseni sapa malaikat. Iki kula terang nolon-nolon. Nabi niku diutus umur 40 tahun. Nggih, umur 40 tahun. Di mana Mekah niku keadaane niku musyrike parah. Mulai preman, musyrik, penyembah berhala, terus tradisi-tradisi elek saking kathah. Lah resikone nabi niku nak ngaku nabi iku darane edan. Darane rapati waras. Resikone ngaku nabi darane napa? Rapati waras. Ila qalu sahirun au majnun. Si nabi setiap sejarah si darani wong kena pikir utawa napa? Edan. Ila qalu sahirun au majnun. Cara saiki wis dianggap stres. Nah. Sebab itu orang Yahudi, orang musyrik ku enak. Darani Muhammad gak nabi. Mergo mesti keliru-keliru. Cara pandangan umum nabi keliru-keliru. Misalnya ngeten nggih, zaman Nabi teng Mekah. Nggih, zaman Nabi teng Mekah disiksa. Disiksa, diusir nganti kelunta-lunta tau hijrah teng Habasah. Habasah niku Ethiopia kan. Hijrah teng Habasah ping kalih. Habasah dilula kalian Habasah disa. Wes ngono diembargo, semua orang enggak boleh fasilitasi Muhammad cek kaitan ekonomi, cek pakanan. Sampai Nabi urip teng lereng-lereng gunung, dargo godhong. Tapi nggih ngoten, lucune pangeran. Di saat sulit kayak itu Nabi tetap ngendikan mat, iku kalah kok sedelok, sok ben menang. Kon ngendikane pas iku, ora kok secara teknis iso ana saranane mboten ngendikane malah pas ngono iku. Ya akhirnya wong kafir malah dia alasan guyu, jadi stres. Urip kangelan kok kepengin
Munah. Wah, wis ngono setiap saat sering diturunno ayat fa inna hizballahi humul ghalibun. Kowe iso ben menang, kowe iso ben apa? Menang. Lah ketarane anak Nabi piye ya itu tadi karena Allah itu ngendikan langsung mbek Nabi. Jadi ana garansi nek iku mesti bakal terjadi. Mergo sing ngendikan zat sing ngatur alam langit bumi dan semua peristiwa sing terjadi ning alam langit apa. Mulane ngendikane Allah, aku dhewe sing nyekseni nek kowe iku nabi. Nyatane kita kabari apa-apa sing arep terjadi. Bon, akhirnya Nabi teng Mekah dengan segala kesusahannya sampai keusir teng Madinah. Bon nggih. Bareng keusir teng Madinah, suatu saat wonten terjadi perang Badar, di mana Nabi menang. Nah, pas Nabi menang itu dadi bukti benere kenabian. Ini ku sesuatu yang muhal menang zaman teng Budi, zaman teng Mekah. Bon, salah nih. Sini. Ya, jadi kesulitan Nabi zaman teng Mekah. Ya. Niku wujud tenan teng Madinah Nabi menang. Lah niku nak mboten dijamin Allah sing ngendikan mesti rawani. Mulane niki diterangno lakinillahu yasjadu bima anzala ilaika anzalnahu napa. Jadi intine ngeten cara bahasa bebasnya ngeten. Ciri khas Nabi nak wis wani ngomong barang gaib. Barang sing ape terjadi. Iku Nabi melarat pengikuti budak-budak Bilal Ammar juga. Tapi wani janji nak sok ben niku ape menang. Lah sing dimenangno iku Abu Sufyan presiden Mekah, Abu Jahal wong pemimpin, Abu Lahab wong gede. Tapi resikone berhubung sing diomongno barang urung kok ya darani edan. Iki jenenge illa qaulus akhirun au majid. Paham? Panjang pengiran di tradisi ngoten. Mana ya kalau jadab ngoten, nak omong ora jelas. Tapi nak jadab tenan kan setengah wali, urusane iku stres lho, mari repot kan. Lho kita tak ceritani Nabi Nuh. Niku kan nggih prau mboten kok wis ape banjir mboten. 10 tahun sebelum banjir, musim ketiga. Nabi Nuh kan gawe prau. Ketika ada pengiran loh umatmu kurang ajar ben adabe tak kei banjir. Karuan teng daratan adabe kei banjir. Ado kali ado sego kemarau juga. Nabi Nuh taktek gawe perahu. Akhir kaum liwat apa nang gawe perahu. Edan daratan gak gawe perahu. Mulane ayate wasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumi sakhiru minna. Qala in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharu. Tiap hari Nabi Nuh takut gawe perahu. Akhir wong liwat yo ngenyek. Edan ya. Kayak ngene kok gawe perahu. Ya, tapi ndekne Nabi, pancen iku wahyu kok pangeran. Qala intas faru minna fa inna nasfaru minkum kama tasfarun. Saiki ngenyek kowe pancen perilakuku gak masuk akal. Kowe saiki ngenyek aku perilakuku ora masuk akal. Ngawan-awan panas-panas nggih perahu ora ono segara ora ono ka. Tapi sok ben fa inna nasfaru minkum kama tasfarun. Nanti saat itu tiba aku sing gentenan ngenyekku kowe. Lah padha Nabi Muhammad nggih ngoten. Nak jajeni kemenangan justru masa-masa sulit. Ora kok wis ana saranane lagi gagah nih mbot. Justru iku terus darani sakhirun apa? Amas. Nah niku masalah-masalah sing kaitane ilmu gaib. Mulane tengene Quran disebutna wa ma kana Allahu yutli'akum 'alal ghaibi walakinna wa yastabi mir rusulihi apa? Mayasa. Jadi Allah itu ndak bakal ngetokno barang gaib. Tapi Allah khusus kanggo rasul yutli'akum 'alal ghaibi. Jadi wa ma kana Allahu yutli'akum 'alal ghaibi. Tapi terusan ayat kan walakinna wa yastabi mir rusulihi apa? Mayasa. Senajan Allah ora bakal ngendikan barang gaib, tapi untuk para nabi sebagian barang gaib tetap diinformasi. Pun. Terus cerita sing ketiga lu ekstrim. Nabi itu perang Khandaq, yang terkenal cara kiai-kiai itu perang Khandaq. Nah, istilah Quran perang Zatul Usra. Riyen pun modern. Jadi Nabi ketika di Mekah, ya. Niku jelas terlunta-lunta sampai hijrah ke Madinah. Wis singkate cerita hijrah ke Madinah. Hijrah ke Madinah di pendukung jenis sahabat Ansor. Zaman itu sekitar 3.000 umat Islam teng Madinah. Wong kafir Mekah tetap ngerasa luwih kuat, mergo di umat puluhan ribu. Wis ngono secara ekonomi mapan. Iki nak Muhammad bin Ben-beno iku iso jaduk ning perantauan. Akhirnya wong kafir kerja sama kalian Yahudi Madinah ya.
Jadi Abu Sufyan sebelum masuk Islam, Abu Sufyan terus Yahudi Madinah, Yahudi Khaybar kerjasama dia numpes Muhammad. Mulai diarani perang Ahzab. Paham supaya diarani perang Ahzab. Ahzab itu jamaah Hizbun. Paham ya? Piro-piro pasukan koalisi cara saiki. Iku pasukan kufar Mekah nggih ditambah Bani Nadir, Khaybar, Yahudi Madinah. Akhirnya Nabi mantep kalah. Mantep kalah, wis jelas gak banding. Saking mantepnya kalah, keputusan Nabi dan sahabat jangan melawan. Akhirnya Salman Al Farisi ini wis damel kontak mau ya Rasulullah. Jadi jangan sampai lawan itu bisa masuk Madinah. Dia kontak dengan standar gawe joglangan sing jaran ora iso menculot, panah ora iso nglangkai. Pemenah manusia. Paham kan? Jadi Nabi itu percaya teknik, tetap ada teknik untuk sesuatu meskipun beliau tawakal cuma ada teknik. Wes sekarang gawe kontak do kelaparan. Go dikepung nanti sak ulang. Kelaparan. Jadi bar kerja damel kontak do kelaparan. Iki aneh. Lepas do sahabate kelaparan. Nabi milih. Apa tuh? Kelaparan. Ya bisa kelaparan. Sampai sing mimpin Kaisar Romawi kuwi. Nah, Nabi ngomongnya malah pas ngono. Mari perkara ngomongnya pas ngono iku. Ora kok pas HP sugen mboten. Ngoten niku Nabi tindakan nggih nunggoni sahabat-sahabat sing kelaparan. Nabi jambak kelaparan nganti watenge diganjil galon watu. Nggih derek kelaparan. Memang Nabi saat itu dadi sing crita Nabi wetenge diganjil waktu nasine ora bedine pas peristiwa niku. Dadi kelima ketak lah kan kula. Kula pancen pas niku. Ora kok bedina niku. Ora Nabi nyekel-nyekel weteng. Ya pas peristiwa perang Khandaq niku. Nabi lucu. Pas sahabate do gantoni damel parit niku, ana watu. Sahabat sapa ora kuat ngalahno watu. Nabi rawuh, wis tak gantoni aku. Bareng pun di palu kalian Nabi. Wonten isyarat, wonten sinar sing isyarat riyen niku kan Romawi itu kan wonten kalih. Wonten Romawi Konstantinopel. Yen niku sakniki Turki. Wonten Romawi Italia. Paham? Nah, zaman Nabi itu yang wilayahnya bersentuhan dengan Nabi itu Romawi Konstantinopel, ini Romawi Turki, yang termasuk menguasai Syria. Riyen jenis Aksan, yang menguasai Syria, Palestina. Dan Rom Sofa ya, yang termasuk menguasai Syria. Terus saat ini Palestina, kalian Syria. Terus saat ini Sam ini saat ini Palestina Syria. Nah, termasuk Palestina. Karena temriku wonten lahirnya Nabi Isa kota suci, paham bener termasuk kota. Nah karena pemerintahnya itu Nasrani bangga sekali menguasai Palestina. Jadi ini dulu itu ukuran suksesnya Rasul nak menguasai Palestina. Mergo kota apa? Suci. Nanti saat ini diperebutkan di mergo kota suci. Mau intinya kerajaan Konstantinopel Romawi termasuk temudi Palestina. Nah Nabi itu lucu. Suraka wong biasa. Ya wis biasa. Terus santri gak roker. Diundang mbek Nabi. Ya pas kelaparan. Suraka. Kowe seneng umpama masuk mben iku tak kei nganggo mahkotane Raja Konstantinopel. Dadi Raja Romawi. Jadi Suraka. Wonten-wonten mawon jenengan. Lho ya tenan. Umar diceluk. Umar. Kowe nak kuwasa nek kuwasa ngalahno pasukan Romawi. Iku meneh silahno Suraka. Soalnya Nabi ku guyon terus. Krungu wong munafik golongane Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini Muhammad itu Islam. Mangane ra kelar gak pengen ngalahno Roma. Padahal Romawi pasukan yang sangat kuat. Nah, mulai Nabi mesti ngetikan iku pas ngono iku. Lah nek ngendikane iku yang secara sarana gak mung. Ya karena itu memang termasuk barang gaib. Paham ya, barang gaib. Ya karena untuk informasi ke pangeran, jadi ya pede ngene kan. Nampun awal zaman bareng Nabi kapundhut, Abu Bakar jadi khalifah, Umar jadi khalifah. Prestasi Umar paling fenomenal tetap menguasai Palestina. Ukuran agama samawi tetap kepengin rebut Palestina, mergo kota suci iku lahirnya Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa, kabeh nabi teng Palestina. Terus diterusno nganti sani. Kabeh negara tetap kepengin menguasai Palestina. Makanya kan saat ini kan Palestina itu
diberi negara oleh Amerika, oleh Israel. Asal jangan minta Yerusalem sebagai ibu kota. Ke Yerusalem sing kota suci. Lah Israel gak gelem. Sing penting Yerusalem. Ora lihat. Lihat. Muga mriku wonten tembok ratapan, wonten Baitul Maqdis, wonten tempat kelahiran Nabi sinten. Lah Umar itu menang. Mulane terus diarani Masjid Umar. Lah Umar cek eling pesene Nabi. Mahkotane kan ngono Suraka. Lah kabeh ulama ijma isara piye mahkota iku barang donya ge dolanan ae. Dadi dikira-kira Umar. Barang sing cara wong akeh sakral, cara Gustur sing istana kataan cekak. Iku jenenge desakralisasi istana. Dadi sesuatu sing cara wong akeh sakral ge guyu. Lha dadi penting. Penting guyonan sesuatu sing memang wis dianggap sakral. Kok tetap sesuatu nek dianggap sakral tetep gusur agama, diben-beno gusur agama. Ana Umar begitu. Lha kabeh ulama ijma tafsirane piye iku mau. Ora nyakralno kados petu kerasa. Kok nek nyakralno mitos ya ngoten. Kuwere iki jenenge Islam. Medusi wae kudu nganggo kembang pitu sak pangkat. Iku kerise. Yang kebo kiai Islam itu teleke rebutan. Jadi agar sing wis sifate barang mitos, iku wis tok ndi berlebihan. Nah Umar ekstrim. Ampun ada terima ketune raja. Sajaratul Ridwan. Nah, kalau tak cerita tauhid. Sajaratul Ridwan itu tempat yang sangat bersejarah. Mergo wit sing digawe beat Sajaratul Ridwan. Iku kebijakane Umar saat jadi khalifah kan ngetok. Mergo saat ana Sajaratul Ridwan, iku wong nak ndonga ora ning pinggir kono gak mantep. Padahal Allah ana ning dindi, fa nama tawalu fasamawat waswa. Umar kan ngetok. Saking ekstreme Umar supaya wong iku eling Allah ning dindi, aja kok ngenteni ning Sajaratul Ridwan lagi eling Allah, ning Ka'bah lagi eling. Apa hebate Ka'bah? Wong Ka'bah nate mboten digamel kiblat 16 bulan. Jadi Nabi pertama teng Madinah itu kiblatnya tenggene Baitul Maqdis. Marane tahun pertama Nabi teng Madinah itu ditampa wong Yahudi itu. Mergo kiblatnya padha-padha ning Baitul Maqdis. Jare wong Yahudi cah iki agamane mirip aku. Mulane ora dilarang. Bareng 16 bulan Nabi kan kiblat teng Ka'bah. Wong Yahudi entuk pasal. Muhammad paling kangen keluargane. Mulane saya kudu sifah ma wallahum an qiblatimul lati kanu alaihi. Muhammad itu pindah terus Allah duka cek Ka'bah cek Baitul Maqdis fa nama tuwalu fastamawat ning diwae Ka'bah ono ridane pengiran. Ya mergo ngoten niku pangeran selalu nunjukna ayate zaman Nabi umur 36 Ka'bah niku kena banjir dirubah nggih protol kabeh. Termasuk terus jadi khilaf sapa sing berhak ndakok Hajar Aswad. Mergo Ka'bah kena banjir protol kabeh. Jadi tetap ada masa-masa di mana sing jenenge barang itu tetap diketokno kekhawatiran. Meskipun kok gak diketokno khawati. Cara saiki kiai bangga nak ngomong Hajar Aswad, bareng ndelok TV jebule Soeharto ora terima ngambung mlebu. Mikir ukurane parek Ka'bah, parek pangeran Soeharto mlebu Soeharto kuwi mboten. Sama dalam TV Pak Harto mlebu ya. Padha gak sipen. Munggo ukurane fisik nggih. Ya mergo wong kudu sadar, dari tauhid tetep kita nyembah salat lillahi taala, sujud ning pangeran. Ka'bah mung simbol. Niki penting kula terangaken. Ya mergi wong Islam iku mari mundur ngoten. Jadi nek wis ketarik mbek simbol iku ngalah-ngalahi hakikat. Misale kok ngeten kok kula nyai mbek jenengan. Nak kula waras, kula kepengin wali diridani pengen. Nak kula sik waras. Iki kula ora kepengin kenal jenengan, iki biasa mawon. Kowe seneng ora ono pengaruhe, gedhe ora ono pengaruhe. Asal sampean wis bener carane akidah bener. Yen niku sampean tertarik mbek pangeran, serido mbek pangeran, yen niku inna arsalnaka syahida wa basyira wa nadhira, yen niku litu minu billah wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan nabu. Jadi inti risalah kan ngoten nggih. Mat kowe tak utus ning manusa supaya manusa iku intine litu minu billahi wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqqiruhu terus wa tusabbihu bukratan supaya mereka baca tasbih bukratan. Bon. Orang dilatih supaya senang tasbih, senang ridho pengiran. Tapi tetap kok sesene kok.
Sampeyan gak mau warem ndonga nak sing ndonga gak aku. Ngaji ra marem nak ra aku. Terus ta'aluk. Ketika ta'aluk wis mulai sirik. Kiai ini seneng mulai bati. Mulai bati ora senenge kok. Mulai bati. Jadi durapati maca tasbih sing penting loyal seneng. Padahal inti dakwah awale lituk minu billah wa rasuli niku itu watu sabu bukrata wasilah. Pokoke dene dakwah ben wong sering maca tasbih. Bon. Mun akhire nggak ya lu padha ra karo-karuane itu. Kuwe golek ini yo faktor wis ta'aluk, wis ketergantungan. Sing rawan sirik. Ya ini wis perkara badi. Lah ngene iki mun ngilangi sirine fae nama tualu fasama wajuan aku mukmin tenan. Pas ana Gus Bak eling pangeran, pas ora ana eling. Lah aku kulino eling pangeran, mungkin jenengan delok kula niku hadza min sa'irillah. Iki termasuk syiar Allah, mergo ulama ya Allah. Padha sampean ning ndi eling pangeran, pas kaji teng Mekah Rok Ka'bah hadza min sa'irillah. Hadza min sa'irillah. Wah kok ini apa Pak Rok Ka'bah. Salah keliru. Dadi berhubung Allah mbok gawa mulai omah kok kamar kon dindi kowe Rok Ka'bah karek. Wa mayu azim sa'irallah fa inna min taqwal qulub. Mergo kowe gawa Allah dadi Rok Ka'bah iki siare pangeran. Roh melarat iki siare pangeran. Roh apa iki siare pangeran. Kok Allah mbok gawa, Allah ning ati. Tapi nak mbok wale. Kowe opo seneng kuatiku nek roh Ka'bah. Kowe opo terenyuh kowe. Ternyata piye ra piye. Cara cerita Sayyidina Umar tiap ngambung Hajar Aswad tak masyhur. Anggere ngambung gak komentar sih. Alim tu annaki hajarun. La tadurru wala tanfa. Aku yo ngerti iki terima wahdu. La tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabdal tu ki mak qabdal. Jadi umpama aku ora Rasulullah ngambung kowe ora gedhu kok ngambungku. Lho iki penting kula terang. Mergo pangeran di sunah sing nuju. Wong kafir dinyek mergo nyembah watu. Nggih mboten. Wong kafir sangat hormat sama Ka'bah. Saking hormati nggih berhala pinggire Ka'bah. Mergo saking oleh nyakralno Ka'bah. Wis masyhur ning sejarah nek patung-patung gak digawe pinggire Ka'bah. Jadi pangeran ya nek Ka'bah ya trimo watu. Lah terus apa bedane nek kowe ngagumno Ka'bah mbek wong kafir nyembah. Mulane kula cerita, Safa Marwah nggih ngoten. Safa Marwah itu riyen nggone Hubal, nggone berhala-berhala. Sampai Ibnu Abbas ngendikan sa'i ku gak wajib. Mergo saking tempat berhala-berhala iku sahabat nek ape tawaf ngrasa dosa ape sa'i. Ya Rasulullah sa'i itu kan dulu tradisi jahiliyah, saya ndak mau sa'i. Terus turun ayat inna sofal marwata min sa'irillah. Faman hajjal baita wa tamara fala junaha alaihi ayat tawafa bihim. Ora dosa. Ora dosa ora nganti wajib. Mergo bandingane tau dosa, iku tau dinggo ibadah jahili. Lan dapat darani wong ora dosa. Dadi sapa sing haji ora dosa sak. Mergo sangka tau dosa. Dene iku zaman jahiliyah didamel si sirik. Nah, Sayyidina Umar wong paling paham tentang masalah sirik. Mulane beliau Sajaratul Ridwan diketok. Mergo marai wong sirik. Sampai begitu Sayyidina Umar. Teng Palestina nggih ngoten. Dadi jenis Sokhra, watu sing dienggo mijak Nabi zaman Mi'raj. Niku mboten didamel masjid. Umar nggih masjid ning pinggire. Mergo ya kuwatir mitos, kuwatir kultus. Lan darane masjid itu napa? Umar. Kota mriki terkenal Hekal Sulaiman, itu sakralno tiyang Yahudi di sakralno umat. Pak Mustafa ya. Jadi kita kan bendina ngasih hadis. Kon eling pangeran Haitsumakunta. Kowe ning diwe kudu eling pengen. Fae namat walu fasamawat. Wong endo kan ora to pikir. Kowe eling tenan kok nek ketemu makome kali Jogo. Kowe eling tenan esuk basunan ampel. Engko sing haji ya ngono. Eling tenan nek wis ndi Mekah. Misale sak suwe-suwene wong tawaf iku sak jam. Elinge pangeran sak jam iku kan. Lah kowe ning pesawat 9 jam. Ndelok pramugari ya. Berarti eling pramugari 9 jam, eling pangeran sak. Pesawat lho 9 jam. Wiridan ning Ka'bah sak jam mesti pas. Nol. Jadi wis ora berarti plus. Iya.
Dene eling pengiran yo mulai koma. Mulane ngendikane Nabi lho niki ilmu kelas tinggi. Mulane ngendikane Nabi innamal a'malu bin niat dimulai saka niat. Paman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah. Dimulai hijrah pertamane wis berangkate nggawa Allah. Engko ya balik maring Allah. Cuma Allah dihukum adat iku mau tradisine wong nek suwe mangan. Tradisine wong eling pangeran tenanan nak ketemu murside, nak ketemu ulama, nak ketemu Ka'bah, nak ketemu Mek. Tapi sedurunge kowe sangko Allah. Paham ya, pamangkana hijratu ila Allah wa rasuli, fa hijratu ila Allah wa rasuli. Dadi engko ora nangisi dosa, nangisi Allah ora ngenteni ketemu kali Jogo, ketemu Ka'bah. Kok mau wis nangis semuanya ngerasa salah. Paham ya? Ora kok pasuk Ka'bah bengok-bengok. Biasane ora tau bengok. Lha ning bener hadise apa to? Dadi pamangkana hijratu ila Allah wa rasuli dimulai kok ni. Iya. Sampe ngandel ora urusane sampeyan, pokoke aku ngomong tak didono dalile, dadi bener. Di masa sampeyan iman mbek pendapatku tetep tak didono. Saya tetap pakai tradisi ilmiah nih. Terus kula niku marisi ke memon, marisi guru-guru kula abe Mbah Mun. Sarang di tradisi saya ngaten mesti. Meskipun santri ku percaya tetep didudono takbir. Jadi terbiasa tiang niku akhirnya roh dia. Jadi mulane kula tetep nyebut ayat-ayat hadis ben sampean roh. Mulane ketika Ka'bah disoal mbek wong Yahudi. Muhammad madhep Ka'bah paling eling keluarga. Sentimen kesukuan. Ke Ka'bah nemet. Ngendikane wa ta'ala kulillahil masyriq wal cek wetan, cek kulon, cek lor, cek kidul kabeh pangeran fa ana matwalu fasamawat. Jadi umpama Muhammad ora takon madhep Ka'bah, madhep liyane bener nek aku sing ngongkon. Fa ana matwalu fasamawat. Mulane hukum Ka'bah berhubung ora penting. Sing penting eling pangeran, paham? Hukum Ka'bah gak penting. Berhubung ora penting iso rubah. Iku salat tul khaufi ra wajib madhep kiblat iki mboten. Salat ning pesawat ora wajib madhep kiblat. Salat ning gone prau ora wajib kiblat. Sing wajib iku eling pangeran. Mergo sekali kira eling pangeran langsung salat nang fawailul musallin alladzina hum salatihim sahun. Nggih mboten. Sekali kira eling pangeran salatan dihukume fawailun. Tapi ora madhep Ka'bah apa-apa. Mergo bolak-balik hukum madhep Ka'bah gugur. Ning lunga gugur ya mboten salatul khaufi gugur. Tapi kowe nek eling lali pangeran langsung fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun. Wong sing salate lali. Bener di kula tindak bener kula. Lha ngoten iki bukti. Jadi Ka'bah itu syarat saya salat itu madhep Ka'bah. Tapi sering iso dikompromekno. Nggih mboten. Lunga gugur, salatul khaufi gugur. Sering gugur kan nggih. Tapi nek eling pengiran iso gugur. Mung pancen inti salat itu dimilih pengiran. Mun sekali salah langsung dihukumi fawail. Kayak iso disepuro langsung hukume wae. Ini pengiran ngene gempa wae lho. Wong maca tasbih. Dadi gawane manusa kon maca tasbih kon ibadah ora usah ngenteni dilingno pengiran. Wis pancen amanate Allah wa maqratul jinna insa ilalia. Allah ngutus rasul ben sering maca tasbih. Ora usah ngenteni gempa manusa. Ora usah gempa wae kon sering muni napa? Subhanallah, pancen rasul diutus. Ora asal diutus itu napa? Watu sabihu bukra tau. Ngantul ora ngantul urusane sampeyan. Wal malaikatu te pira-pira malaikat ya sedune seni sapa malaikat akamane sira den kelan maneh. Wa kafalan cukup sapa bi Allah apane sedan senine ala zalika ing atase mengkon-mengkono risalah. Innal ladina kafaru satamna sing kafir billahi lan Allah wasaddu lan ngalang-alangi sapa ladina anasa ing musuh ansabilillah. Saking agamane Allah dinil Islam rupane agama Islam. Oleh ngalang-alangi bikat mihim kelawan oleh nutupine alladzina kafaru na'ata Muhammadin ing sifate kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum hale utai ladina iku al-yahudu wong Yahudi. Orang yang kafir dan menghalangi ansabilillah qadal. Teman-teman nyesatno sapa alladzina kafaru dolalan baidan kelan sesat sing bukan dulu teman-teman sesat sapa alladzina kafaru dolalan baidan anis kisang. Innal ladzina kafaru satana wong sing kafir billahi lan Allah wa zalamu lan dalimi sapa ladzina nabiyahu ing nabine Allah dikit madinati kelawan nutupi sifate nabi. Iku lam yakun ora ana sapa Allah. Iku liyaghfira supaya nyepura sapa Allah lahum maring alladzina kafaru. Wala liyahdiyahum. Lan ora bakal nunjukna sapa Allah ing alladzina kafaru tariqon ing dalan. Minat turu pisang boro-boro dalan illa tariqa jahannam kecuali dalan neraka jahannam.
Ai tariqat kedalan al-muaddiya ingkang nekakno ilaiha maring jahannam. Khalidina khalil langgeng kabeh. Muqaddarinal khulud. Tegese den bayangno langgeng. Fiha ing dalam jahannam. Ida dakhalu nalikane manjing sapa alladzina kafaru ha ing jahannam abadan ing dalam selawat. Wa kana lan ana apa dalika mungkon-mungkon mung kafir ning jahannam ala wahi asiran gampang hayyinan diksi gampang. Ya ayuhan nasu manusa ai ahla Makkah tegese ahli Makkah. Qad ja'akum teman-teman teko ing sira kabeh sapa rasul. Muhammad bin rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil haqqi lan kebenaran. Muhammad itu teko bil haqqi min rabbikum sange pangeran ira kabeh. Wah, cuma carane nyampe kadang pas ora pas iki. Dadi terus dadekno dikomentari sakhirun au waya kere kok ngomong ngono. Ya iku senine pangeran wis ngoten. Kula nu nate ngaji. Niku innahu la yastafi ayat riba masalam ma bau. Pangeran Allah iku ora izin gawe contoh nyamuk. Terus iki bakteri, contoh sing cilik. Masalah mah baudotan sama foga, nyamuk utawa sing luwih cilik. Mergo sak dhuwure nyamuk iku maksudnya sak dhuwure dalam hal cilik. Kula nak mulang ngaji teng Kangkang sing santri-santri kula tak kan. Menungso iku ora tau bener. Selawase ra tau. Wedi mati perkara gempa. Perkara matan. Kematan binatang buas. Ula medeni kobra dari racune ngono. Tapi pangeran nunjukno, rata-rata wong mati tak ono dokter paling ngrapati yo pinter lah. Nek wong mati rata-rata mbek kuman, barang cilik. Tapi wong tetep wedine mbek barang gede. Lan bener pangeran. Dari sapa nyamuk sak ngisore nya. Nggih boten, sampeyan anak amlungan ning alas dicokot macan tau. Umpama didata wong mati mbek macan sik kena diitung. Tapi nek mbek kuman jumlahe pun juta. Tapi manusa tetep wedine mbek sing gede. Mira keliru ngono. Itu mah ya tetep ae sok ngerti pleta-plet. Asline keliru. Nggih bener. Mulane Allah ngendikan aku iku ora izin nggih contoh nyamuk terus sak ngisore nyamuk. Mergo nggih ngoten. Sejarah membuktikan toh akhire sing ngendhalekno alam barang-barang sing cilik. Mulai kuman, molekul sing kaya atom. Sing mbok wedeni gunung berapi, wong sepakat gede atom. Bom atom barang cilik. Ini partikel-partikel atom nggih cilik. Sing kaitane kekuatan bom nggih saking barang cilik rupane penyakit ya saking kuman. Niku baudotan sama. Tapi wong kalah mbek hijabe, iku akhire wedine mbek wong gede. Wong mau barang gede utawa wong gede. Kowe wedi mbek presiden, wedi mbek bupati. Amen mbok hitung kowe bodho kowe wedi mbek presiden utawa bupati. Ora bodho. Kali Mustafa sak loma-lomane bupati paling ngekeki dhuwit Mustafa sing dadi warga. Umpama kenal, sakwise Mustafa dadi kiai. Iku kuwaring misale lomo dikeki 50 juta. Umpama lomo dikeki. Wis maturun mbek bupati. Iku ora tau kaitane mbek nyawam. Mergo kowe setengah kiai gede dik 50 juta paling kebutuhan mobil atau kebutuhan gue engkek kepen nggih apik, nggih betul. Tetep nak cara diitung penting kancam sing zaman kowe nek keimangan kaitane kelaparan ya. Nggih betul. Nyawa ya. Jadi kalau saiki misalnya Romanto tak kei dhuwit 2 juta, ya penting tapi ora pati penting. Penting dhuwit 100.000 sing taruhane pas iku mungkur apa rabi tenan ora kelar unggal. Iya lho. Hubungane ora. Lho mboten ben ro, nek barang penting sering sing cilik lho nggih mboten. Jadi wong utang. Saiki Mustafa dadi kiai gede, kenal Rogen dadi kiai gede, kiai bupati dhuwit 2 juta. Ya mungkin akeh 2 juta. Tapi tetap penting zaman Rogen nek ora diwitani beras sak kilo ramah. Lu jujur mawon. Ben roh sampean pangeran nggih barang cilik ora oleh disepelek. Man pangeran bolak-balik ngelingno barang cilik. Fama ya'mal misqala dzarratin khairu yara. Sarin yo misqala dzar. Wa in tak hasanatan innahu la yazlimu misqala dzar. Lha sampean tak latih ben dadi ahli Quran ora nuruti pikiran dhewe ae. Mau saiki tak briefing, pikiran kudu anut pangeran. Pangeran sering ngungkapno dan innahu la yazlimu misqala dzarra. Apa ora bakal ngani gawe barang cilik. Wa in taku hasanata yudhaifa yu'ti milladunu ajran. Mergo barang cilik itu selalu penting. Limo pas kenal bupati atau camat. Iku aku wis setengah ra masalah lah urusan mangan nggih mboten. Berarti ki dikai 1 juta lah rapati nyapati to, paling urusan engkek kan. Nyapati zaman kuwe taruhane kelaparan utang kanca. Nggih mboten. Taruhane nyawa. Sembako. Tapi wong kena hijab, sing ngekeki sembako sawangane mok. Sembako tak pikir mok 5.000. Mergo saiki ya ambek dhuwit 1 juta. Sing diitung dhuwit 5.000 mbek 1 juta. Sajane gak ngono. 5.000 iki nilainya nyawa.
1 juta nilainya kebutuhan non primer. Kudune kan ngoten. Jadi kudu luwih regani wong sing taruhane nyawa. Nang kok nabi kanca akrab hormat. Mergo sering taruhane ku nyawa. Bojomu kelahiran ki lara tetep wong sing parku. Mana dia seneng kok membekas gede-gede ukuran dia sederhana. Gede-gede seneng ada sing gede-gede. Omongan sederhana iki wong sampe yak sekolah darat dari karo nggih. Inna wa la ismu sekolah darat di bulan baleni. Lah kok menyangkut iman nggih ngoten to. Ora mlebu swarga man fi qalbi misqalu dzarratin min kibrin. Sithik wae ndek takabur gak mlebu swarga. Tapi Nabi yo ngendikan in la yadkhulun nar man fi qalbi misqalu habatin min imanin. Sithik ada iman ora mlebu neraka. Yo mergo sithik sering penting. Paham ya? Sithik sering penting. Oh, tapi wong ngoten niku kena hijab. Ora sing bodyguard. Wis repot. Wis nek kena hijab. Tobat itu. Pak Amin mongko imano sira kabeh. Bihi kelawan nabi wa sidu lan najo sira kabeh. Khairan wa abilakum kedue sira kabeh mas yang perkara antum nganti sira kabeh ing dalem. Wa intak furu lamun kafir sira kabeh bihi kelawan nabi. Fa innalillah monggo sak temen iku tetep kedhe apa mau te apa sama hati kan lembur-lembur langit lan lan bumi. Milkan apa meneh kemilikane wa khalqan lan kedadiane wa abidan lan keperbudakan. Fala diru mongko ora bahayani ing apa kufur ira kabeh. Wa kana lan ana sapa apa aliman udat sing pirsa bi khalqi iklan kemakhlukaane Allah. Bi khalqi iklan makhluke Allah. Hakiman tur dat sing bijak bisun ing dalam agamane Allah ing kelawan wong akeh. Ya ahli kitab ya ahli kitab ail Injil diksi Injil atas bojo berlebihan sira kabeh atata Jawa diksi berlebihan sira kabeh al-khata ing batas. Sidinikum dalam agama ira kabeh. Kowe iku dalam hal agama aja berlebihan. Wala takulan do ngucap sira kabeh ala wa ing atase Allah ilal haq kecuali omongan sing bener. Ilal qaulal haq. Mintan si sing bersihna Allah anis syarik saking sekutuna lala dilanana. Innamal masih wa Isa ibnu Maryam. Angin mesti te Masih ibnu Maryam yo Rasulullah utusan Allah wa kalimatulan kalimat. Maryam yo wong hebat. Nabi Isa yo wong hebat tapi yo ruhullah wa kalimatu. Ora nganti dadi pangeran. Alqaha ila Maryam. Numibana sapa Allah ing kalimah ausalah Allah. Tegese nyampekno ing kalimat sapa Allah ila Maryam. Waruhun nan dadi roh ruh ente duweni roh minhu saking gaweane Allah. Udifa ten idofano apa roh ilahi maring Allah, tasrifan krana mulyana lahu maring Isa. Roh dadi Isa untuk roh kok Allah. Iku mukti nek Allah mulyana Nabi Isa. Ora kok berarti sebagian ruhi Allah balik ning Isa niku. Iku jenenge apa? Udifa ilahi tasrifan lahu. Wale salan ora ana perkara kama za'amtum kaya oleh nyangkut sira kabeh rupane ibnu wa au ilahan ma'hu ta Isa pangeran sertane Allah au salah satu utawa kaping telune pangeran mergo li ana zaruhi krana sak temene kowe nak berlebihan mesti elek. Lan Nabi Muhammad niku kula nu setuju ya model Nabi Muhammad ana uraane. Nabi uraane wajib. Lan kula seneng ambek mazhab Nabi Muhammad. Nabi Isa klirune kan ngeten. Mulane tetap Sayyidul Mursalin Nabi Muhammad. Paham tuh? Kelirune Nabi Isa dengan nanti beliau tuh terlalu sakral. Ini sampai digambar tengene Injil, digambaran perjanjian baru cek lama nak ditabuk pipine tengene sing kiwa dikekno. Terus ditabuk pipine kiwa sing tengen dikek kapien. Yo ora duwe bojo, nganggo barang wong moh. Wong tahu pisan turu bantalan watu yang ngrasa dosa. Saking wis menyatune mbok temen. Terlalu. Ora ana premanik. Sehingga wong mitosnya berlebihan sampai darani ibnu. Wis ngono mukjizate jos. Wong urip iso mati, iso diuripno. Wong mati iso diurip. Dadi kejotos. Iku rasik. Lha kula seneng. Misale dadi kiai terkenal donga ora pati mati seneng. Mergo anggere wis dadi mandi setengah sirik. Iku mau wong golek aku ora kok perkara seneng ulama ape latihan salat. Mergo terkenal dongane man. Kula lak ulama ora kena mbok bodoni. Lho tiang-tiang abangan sowan kiai kan udah terkenal dongane mandi. Dekne wis seneng juga. Krungu dongane iku mandi terus kiai ini dilibatno. Sing disenengi ya juga iku. Nggih mboten? Nggih. Cuma krungu kiai iku terkenal dongane mandi terus dilibat. Sing mbok kepingine asline kan juga. Lah nek seneng kiai krana keulamaane ra. Kiai iku roh carane salat. Aku tak takok carane salat. Iku bener seneng kiai krana kekiaian. Kon salat tuh ora gelem. Utama misalnya sholat tetap abangan.
Nabi Muhammad itu boten. Nabi Muhammad boten purun. Mulane Nabi Muhammad niku sampai sebagian riwayat teng hadis sahih. Nabi nak di depan umum sering dahar. Bahkan Nabi itu sering menonjolkan sisi basariah. Mulane sampai ulama ngendikan sifat amanat bil fatuna mesti dibarengi sifat jais al-arad al-basariyah, sisi-sisi kemanusiaan. Bahkan kowe ora siap. Wong kula nu yakin nggih, saking senenge santri teng kula. Cara kula diutang di masalah santri ra ikhlas. Nabi Muhammad malah di depan umum. Ngono kadang utange mbek Yahudi, karwan musuh ya. Mun sampean takokno tentara India, mungkin madun tau ndelok Mustafa sing tau ngaji. Nabi pas kapundhut ijek diutang teng Yahudi ya mboten digadeni baju pakaian perang. Malah mbek Yahudi. Diraan tau ya mboten sejarah-sejarah. Nabi nek ora duwe dhuwit nek tamu cung, sapa sing iso hormat tamu kalau ora dipopo diumumno nang masjid. Niki mboten sejarah-sejarah kan. Sono sahabat kereng kek. Kula kanjeng Nabi. Bareng mulai remangsane duwe roti, jebule roti jatah anake jamak wedok. Jadi Nabi ku seni. Kabeh ulama ijma, maksudnya Nabi itu biar tidak dituhankan kayak Isa. Jadi sebagian riwayat Nabi, aku ku trauma mbek Isa. Jadi ngetokno sisi kemanusiaan ben gak ngalami tragedi kayak Isa. Ya kok teng Jawa model kewalian ten. Wong wis dianggap wali kabeh dianggap bener. Ngambung mega cek tutut bener. Lha kan lucu to santri ku wis ora malah untuk ngambung bener ora salah. Lah kowe salah. Ayo ora apa. Mergo kadung terkenal wali. Kok penak terkenal wali. Saya sampai lu bener. Iya. Malah lara to sampean. Wis ora ora rasane disalahno pangeran go bener kok mung ka. Ora lara sampean. Nah sing ngrasakno malah enak karwan ana hisab sumbut. Teng Jawa ngoten. Lan Nabi mboten. Makanya ulama kabeh mulai cilik zaman jenengan cilik nek diwari tauhid tetep Nabi gak ada al-arad al-basariyah sisi-sisi kemanusiaan. Niku penting. Gini untuk menghentikan laju mitos, kultus dan berbagai. Mergo zaman tragedi kesultanan pundi mawon, sini mitos kultus sing kaitane meneh ambek sultane karo sultan, ambek akike sampai kerise sampai kebroke sampe. Oh itu kan nganti kok ndi. Kewalian nggih ngoten. Nganti kok ndi. Jenenge sing kaitane kali jaga itu. Ning Demak ana terkenal kiai kulo jihad di klambi onto kusumo. Ngono ku perburuane masyaallah. Gak terkenal di klambine kali jaga. Iki tok jaduk iku ndek kebolando. Mergo wae tarike. Artine apa seputar mitos perburuane masyaallah tenan iki. Pangeran ra diburu kok ontoku sebut diburu nganti ngono lha apa. Lha nek kula dadi kiai GPD mawon. Jenengan ra kepen gak mbok kei moh. Pangeran nak goleki ontoku semua goleki. Nak pancen mandi tenan ngene. Ki maksudno aku maksudno kowe jajal tes mandi dia. Jare baru. Oh, ya mergo ngoten. Mulane Nabi itu kuatur itu. Terus Nabi selalu nyono al-arad napa? Al-basari. Penting sisi kemanusiaan. Sampai Nabi itu gak ada utang yang di depan umum. Sering Nabi gak ada masalah basariyah di depan umum. Bukan itu tadi sampai sanuki ukafalatan sa ila masya'u wonten istisna ila napa masya'u. Mergo penting untuk memupus di Nabi ora kaya Nabi Isa. Wali nggih ngoten, nak terlalu keramat. Engko iki nganti mitos kultus. Lha Abdul Qadir tiyang sombong. Yo hikmahe nggih gedhe itu tadi. Akhirnya tiyang ana kecewaan. Khalifah wis sowan liwat perantara. Gak seneng ketemu khalifah. Ana wong sowan teng mana kok ngoten ceritan. Gak seneng ketemu khalifah. Khalifah tetap maksa sowan gawa apel. Apel diper dadi gedhe. Gedhe bukan nemu. Lha cara etika syariah kan jadi tamu kan mulyane kan ngoten. Tapi nyatane perilaku Abdul Qadir mboten ngoten. Nggih mboten. Terus wa idza jalasa ala kursiyin alim. Tidak mau tamu nunggu tidur. Ngomong apa? Dari mulai rian semua wali itu tetap di tradisi kepengen setengah ngecewa. Gampangane ngoten. Gampang. Kok repot oleh nerangno. Ana hikmah. Mergo ngene nek dituruti ora ono bare.
Mbah iku terkenal dongane mandi, kok sing goleki yo mulai tentara, perkara ape tugas timur-timur ben dibaca ora wong kepengin sugih, wong kepengin payu rabi, perawan ra payu rabi. Pokoke kasuse iku duniawi kabeh. Pangeran ora kedu. Lah kiai ini seneng ae wong badi lho, meneng. Lha kula ngalami tenan, kula latihan kiai mun setahun iki. Bapak kapundhut terjep. Saulan kas niku terjepan, berarti setahun. Kula diundang muslimat fatayat nggih disangoni nanti. Kalau matur temu murid, saya ingin adil. Nah, kalau menuruti pintu aku turuti. Napa? Aku gelem undang nak takok carane salat, carane zakat, wae carane hukum. Liyane ku mah. Tangan-tangan aku mbok kiai niku ora urusan agama. Sampeyan nak ndelok nang hadis-hadis, mesti sampeyan ngerasa salah ini. Hadis-hadis anggere sahabat takok kan, "Dulani ala amalin yuqarribuni ila Allah wa ibaiduni minan." Ya Rasulullah kula niku ulang. Barang sing dadekne kula para pangeran ngadono sampean ro. Ana sahabatnya sing takok, "Ya Rasulullah, supados kula ahli jannah sunyi." Rasulullah marani. "Ya Rasulullah, salat sing bener sunyi ngene, kena ngadeg fakabir terus maca Fatihah sumat." Kan ngoten. Dadi sangka cerita tamune Nabi niku pancen kowe tok. Nek Nabi diposisikan Nabi mergo masalah agama. Saniki mboten. Gambar kiai wis tuwur tenan, iku dongane mandi. Tok tenan. Presiden rono. Pertamane wis ngono. Dukune Tommy. Tutup. Pokoke sifat tope sing seputar ngono-ngono iku. Pasrutan dulu. Lho nak mboten nggih urusan rezeki sensitif. Artinya kula terus gedeng mboten sensitif darane kasut. Itu berat gitu. Menyangkut rezeki kula ora nyok. Tapi itu harus dikoreksi. Harus ada yaitu ada koreksi. Itu dengan posisi kamu enggak dikiaikan. Mergo nyatane masalah duniawi. Iku sing sowan kowe seneng sugih, ngerti nek kowe donga mati nglibatno kowe. Asline dilibatno ra kowe tok. Umpama ana gunung kawi kelo diparani, pancen kepingine sugih. Lha niki penting ya saya ingatkan karena kita ini sudah parah. Ya, pun parah. Cara mencari Tuhan pun parah. Iki wong ngenteni roh Ka'bah, ngenteni istighosah kubro, subro, ngenteni ono gempa, ngenteni. Kewajibane manusa tak digawe iku amal rasul jinna insya Allah ya. Pertama rasul diutus ya waktu Sabtu bukro tau. Kewajiban sing prinsip-prinsip iki wah, akhirnya bener pangeran, enggak dielingno. Akhirnya dielingno. Dielingno mesti gede-gede kampung. Engi-engi. Ayane wonten ya. Nengge sampean tak warai tasbih asli orisinal King Nabi hadis sahih. Asli, ora usah ngenteni musibah, ora usah ngenteni Ka'bah, ora usah ngenteni Baitul Maqdis. Asli tasbih sing warane Nabi kan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi. Kelawan maha suci Allah lan kedadian ning alam iki adada khalqi kelawan bilangan makhluk apa wae. Dadi ora rugen iso maca tasbih, ora bersopa, cek matun, cek penceng, cek ora iku makhluk Allah, tetep dadekno aku maca tasbih. Mergo adada khalqihi. Iya bener. Asli tasbih redaksi kok Nabi kan subhanallah bihamdihi adada khalqi. Sak wilang-wilangane makhluk Allah. Dadi apa wae iso dadekno sampean bantu maca tasbih. Ya Nabi Daud maca tasbih sampe dibarengi Ka'bah Baitul Maqdis. Dibarengi manuk ngono iki bener. Wa ta'ri sabihna bil asi wal kanca macane tasbih Nabi Daud sinten? Manuk mek gunung iki bener. Jadi kelebihane Nabi Daud itu maca tasbih bareng manuk. Hebat napa? Ya ora hebat nerima manuk iki. Tapi itu melatih. Jadi latihan tasbih subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinatan apa arsihi wa midatan apa kalimat. Artinya mental tasbih itu harus kita bawa mulai roh makhluk sapa wae. Mulane kula niki kula crita, mun kula nate cerita Romanto, nate cerita sinten Kang Musdan. Anak kula tak jenakno tasbih perkara ngiling-ngilingan. Kula niku anggere maca, mulai alit kula niku wiridan Quran maca sabah sing juz 28. Sabah. Terus kula niku eling critane Nabi Yunus. Falaula annahu kana minal musabbihin la bisa fi batni la yaumin wa ibas. Umpama Nabi Yunus gak maca tasbih wis rusak. Nah kula kan zaman akhir wis ruwet. Ruwet ora ruwet kok ngiling-ngilingan nak pengiran ngono. Anakku tak jeneng tasbih iling-ilingan nak intinya maca tasbih. Ben ruwet ora ruwet urusane guru. Kula niku mboten kepikiran sampeyan ruwet ora ruwet. Ruwet ora ruwet wong wajib maca tasbih. Ora urusan apa hubungane ruwet. Ora ana hubungane to nggih. Hukum ora iso rubah ambek keadaan.
Misalnya sampean saiki zina mateni wong dosa, apa terus salat itu gak wajib. Hukum ora iso rubah mek kegagalan. Kuwi eling-eling. Engko nak hukum rubah mek kegagalan jenenge putus asa. Paham ya? Paham kan ya? Jadi asline tasbih ya ada dakhal di waridho nafsi. Jadi ada dakhal fihi. Mulane maca selawat nggih ngoten, kabeh ulama nak mari selawat ada dani amillahi wa ifdol. Maca selawat sak aki-aki nikmate pangeran wa if. Tapi Islam pas puasa ngenteni roh raudhah. Nemas. Ya jane ape timbang ra nangis. Tapi kesuwen ngenteni 40 tahun kelar kaji lagi nangis. Ndekne dibimbing Nabi mulai cilik, mulai mukallaf uripe dibimbing Nabi. Nangisine ngenteni bar kelar kaji kesuwen. Paham? Mulai cilik eling kena opo sih? Nggih betul. Kula nate bawa kanca mondok teng Mekah langkut kula. Mbok biasa wis lewat kita. Kowe tau mimpi ketemu Nabi. Jawab kula. Lah apa hubungane tak kok ngono? Wong Nabi ora wong Mekah, ya ora wong Indonesia. Nabi ku utusane Rabbul Alamin, dadi ora ono perkara. Terus piye? Nek sing Mekah sering ketemu. Perasaanku sampean sering ketemu Nabi. Lah iya ora apa-apa, wong Nabi nyerah wong Mekah ora wong ndi. Lah iya. Lah iya. Pengiran Rasul Rabbul Alamin. Rasulnya pengirannya sak dunya asli itu. Nabi iso wae nduk bidukan tok ketangga tok tintir kowe sing level butuh hukum tok mekabar. Ndarnya memang hukum harus diingatkan ulang. Fisik itu enggak boleh, dikte itu enggak boleh. Jadi kalau contohno, hukum madhep kiblat iso gugur nek salat lunga atau salat dzatil khaufi. Nggih mboten. Iku hukum madhep kiblat. Tapi hukum zikru ora iso gugur. Sekali ke salat enggak pati eling pangeran langsung dihukumi fa'ilul lil musallin. Nggih mboten. Kuwi neraka wel, wis salat iki darane neraka. Mereka hukum dasar sholat itu zikru. Padha hukum dasar Islam itu syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Nggih hukum berarti semoga mulai cilik Islam nggawa iku nggawa Allah, nak nggawa manusa rupane Nabi Muhammad. Soalana hukum fisik, iku nangise ngenteni roh raudhah niku hukum fisik. Tapi jangan ngenteni ini kesuwen. Yo ning didi eling pengiran, mulai terus ditutup fa inama tuwalu fatamawaj maju. Paham. Waruhum minhu fa aminu mongko imanu sira kabeh billahi lan Allah wa rasulan utusan Allah wala taqulan sing ngucap sira kabeh salah satu nute pangeran ku telu Allah wa isa intahu mendo sira kabeh ing dalika sing ngendarani pangeran telu waktu lan nekani sira kabeh ora perkara luwih apik laku mangisor yen iku wae kita tauhid kudu dibina ngene termasuk binane nabi ngetokno sisi kemanusiaan nggih ngetokno sisi kemanusiaan mergo umpama nabi terlalu sok suci engko nasibe kok nabi wa utawi khairan lakum wa tauhid. Inna ma wa amsun ya wa iku ilahun pengiran wahidun kang siji subhanallah lan wa suci Allah tanzian krana bersihna lagu maring Allah. Nah sing hafal Quran mengke niku nggih ditanggreti kanca-kancane. Dadi Nabi Muhammad itu macam bahkan sisi niki sirine Quran. Sampeyan pun ngaji mbek kula tak elingno Quran. Pakanan dibakas demi ngilangno basariah. Ngilangno uluhiyah, sampai Allah nak ngendikan wa ma arsalna min qablika illa rijalan wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la yaquluna tu'ama wa yamshuna fil asfar. Nggih mboten. Aku ora ngutus rasul illa innahum la yaquluna tu'ama. Rasul yo mangan pakanan. Wa yamshuna fil asfar mukamaku ning pak. Mergo penting. Ngetokno basaria penting. Ke kita ning masyarakat sing sekali ana wong sok suci utawa suci terus dianggap pangeran, dianggap wali, dianggap berlebih. Mulane Allah malah sering ngetokne sifat Nabi sing sederhana, illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Lalu tuh nyifati Rasulullah mulya mati-matane ya mangan. Dadi kowe ora usah susah sun, dadi kiai di masalah basariah. Gak pantes kiai kok tukaran. Gak usah. Santai. Lah kula santai, kula pun kodho romanto. Umpama sing ngaji mbek aku ora kasus, aku susah sithik ora. Gatek. Lah misale terus nyeben apa susahe? Ora di umatku malah penak kan? Langsung mbek pangeran malah mbok senengi kowe malah eling kowe terus malah. Jadi penting tenan, sisi basaria itu penting sekali. Mergo bandingane kok kowe di pangeran. Mulane Nabi disebut illa innahum la yaquluna tu'ama wa yamsuna fil tauneh Nabi. Ini kula cerita sing
betapa hebatnya Nabi Muhammad ngawal tauhid. Sampai awake dikorbanno. Jadi ku selalu ngetokno sisi kelemahan, paham? Sampai awake Nabi dikorbanno sering ngetokno sisi kelemahan. Aku tahu Nabi Isa ngalami sakral malah terus dianggap pengen. Nabi Muhammad itu nanti disebutno pangeran afa imata au kutila. In qalabtum ala ako Muhammad itu mau rasul. Afa imata au kutila qalabtum ala apa nak Muhammad mati terus kowe balik ning agama kafir. Nyembah Allah aja krana Muhammad. Nak krana Muhammad, nak Muhammad mati kowe balik ka sampai di Muhammad no. Di istilah umpama mati, ya afa imata wak kasar. Demi ngawal tau sampai Nabi Muhammad dibaca kasar apa imata au guti. Paham itu? Jadi iman mbek tauhid itu prinsip. Bahkan dengan pengandian umpama Nabi ku mati atau terbunuh. Kowe kudu tetep iman ambek au. Ojo kok ngene. Muhammad mati ini dipateh. Dipateh apa? Rasul mati ini dipateh. Lha nek kowe kultus kan ngoten kan? Enggak siap kan krungu Nabi Muhammad dipateh. Padahal ngendikane umpama ngono tenan apa kowe ingkolaptum ala aku bikum. Terus Allah terus duka, "Wa may yang qalib ala akibai fala yadurru hasai." Kira nyembah aku gak paten, fala yadurru apa? Saya. Niku penting, kok tauhid itu harus dikawal. Nah, mulane kula misale ngaten, kula ngaji mbek jenengan. Niat kula kan jenengan ben sering maca tasbih. Badan niku jenengan kecewa mbek kula, mbok kasuse kula mbok jenengan. Kula nggih biasa. Apa nak kecewa mbek aku terus kecewa mbek pangeran tepo ora ana apa-apa. Lah kula lara di umat sampean apa terus ana rahmate pangeran. Apa ora kenal Romanto terus di umat iki juga. Apa ora ana apa-apa to nggih. Sampean yo misale gedeng aku kula ora ana apa-apa. Ngaji kula terus wae sampean seneng pangeran. Sampean gedeng aku terus iso gedeng pangeran. Ora ana apa-apa. Sampean tampur tutuk masuk Gus Pak ngalim mung salah ora tak nut. Anut pangeran yo sampe to sampean ngoten. Lah kula nggih ngoten. Gus niku santri wani jenengan. Ora ana apa-apa. Wanine dene ora ana pengaruh. Lah semare nguring-nguringan kowe di hadbin nafsi. Kowe tersinggung. Santri ora nurut kiai ini. Lah kowe yo di hadbin nafsi kowe penem kiai ini ideal. Gak ada salah blas. Tujuan apa? Kuwi ben kowe kondangan macam di kiai top. Sing kepengin aku ora aku gitu. Nah aku ingin ngakoni besar ya kula gitu. Di manusia seneng ada sing top. Padahal bedino ngaji wa kulikul insanu doi. Berarti tetep kepingine sing top apa bener paling ra top. Ada kurang ajar. Subhanahu wa ta'ala wa yakun anta ana kula gusti wa ala tunana gusti wa ma ati perkara samawati wa fil ardi. Pakafalan cukupi sapa apa apane wakilan wa kafalan nyukupi sapa dipe Allah apane wakilan dat sing dipasrai syahidan ala dari malam kalau sesuk mun wangsul mun mboten sasalaman kok biasane teman-teman Dengerin ngamar jangan suwe-suwe ayo masih bener Pak? Ya bener. Pun mati.